Ora bakal kula wedi. Lah terus yen kowe ora trima bapak unek-unek kaya ngono kowe arep ngopo? Ngene wae, saiki sisan gawe lah. Aku wis males mikir adat-adat. Ngene wae. Sinuwun Prabu Darma Kusuma, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Perkulasdewa mboten ajeng kondur teng Ngamarta. Lho, sebabe wis tak sediake kamar. Kanggo nginep ana ing Karang Kadempel supaya caket karo Semar Badranaya. Kula ngerti kok janjane sampeyan niku napa? Arpa Bagong iki wong cilik, arpa Bagong iki wong ora duwe, arpa Bagong iki ming kawula. Ning mata batin kula niku iso ngerti. Apa to sebabe kok sampeyan kepengin mboyong Pandhawa Bali? Lho, apa kowe ngerti? Ngerti wae. Nek pancen ngerti ayo. Batangen napa batine Nata Ndarawati? Mergo sampeyan kalah karo Semar. Sampeyan kalah Prabowo. Sampeyan rumangsa meri. Lho, Pandhawa kok ora ning Ndarawati, kok ning Karang Kadempel. Mongko wangune Pandhawa ning Ndarawati. Padha-padha ora Nalendra. Lah kok ning Karang Kadempel. Pokoke garis besare ngeten. Sampeyan niku meri nek Semar moncer. Sampeyan meri nek Semar ditresnani para Pandhawa. Niku kamanungsan lho, Den. Niku sipate menungsa, ora san dadak sampeyan tedeng aling-aling. Ora. Ora san dadak sampeyan tedeng aling-aling kalih napa sing kula kandhake. Hoo ora, sampeyan sunyusul mriki niku mergo sampeyan ora nrimake Pandhawa kok nileki Semar, kok ora nileki Nata Ndarawati. Ngono to, meri atimu, aku ngerti kresna kandhane. Sanemu Bathara Wayah Bathara Jagat helah dalah. Urut dibatang atiku dening Bagong modal ora kowe. Aku kulino sulapan kok. Sulapan iki hubungane apa karo wong bedhek? Aku kulino bedhek atine wong kok. Apa ora kowe? Cocok lah. Ha karena meri menika. Lho. Karena iki waduh terucut ya aku. Kulino nganu, kulino pintas ning Betawi. Gayamu mergo sampeyan niku nuwun sewu meri kali Semar terus nyusul mriki dinggo kekuatan nggawa Ndara Baladewa supaya Pandhawa kondur teng Ngamarta aja nganti cedhak karo Semar ngoten jane ati sampeyan niku biyen wis meri karo Semar ketoke rukun ning jane ndem-deman nek Pandhawa cedhak karo sinten Semar niku sampeyan ora dikeparengake sarta ora ikhlas. Nek Pandhawa cedhak karo Semar, sampean semelang. Nek napa sing pun sampean tetepi minangka kewajiban dadi suwing para Pandhawa niku tetel mergo Pandhawa luwih percaya karo Semar Badranaya. Ngaten nggih? Cocok mboten? Kebedhek sampean nek mungsuh Bagong, ora usah tok simpen, nggih mboten? Terus sampean ngejak bali para Pandhawa supaya ora cedhak karo Semar. Ngonten niku kula ngerti kok, Den. Kula ngertos, Ndara. Wah, parah, paling gagal, sertani bau naik beli sana. Wah, ming dapure Bagong kok. Wah, keduga iso ngelunga kayak Prabu Dur. Kresna saka padukan.
Jumare koden prayetno semuriris teko bali pung Tiyoni gondo yoni Trisonyo Purnomo Sasi kena mastu purnama sidem awi kena mastu silat meringwang jagat karono silan tondo kawisi saning bisono soro sinamung ngelang lopes temas setantun lambaik budo jinantur tutur katelo tulo tulat melap ting paradio minunusit pengumpama pramnis koro karono giotum yang jaman buruho binati tameng lalo tomang ketika pasraning gupito tan pun renggeng pelambang matumbo-tumbo marmo banggeng panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadining wayang muruo lah putito waminong tadi purwakaning kondo ora toko yeng gumelar saratri mangganengge madaning paduku haning karang kadempel ya winastaning klampe sireng punapunestan karang kadempel karang ring meriku bisubur ingin sanggen uangkan tanam tubuh woh-wohan polo kesimpar, polo kependem, polo kemantung dadiru jerar janing perut jawet sangking puluh wetuning bumi ingin sakalangkung kata pramilam nastan lampis ireng awit telengking padukuan wonton wit lampis ingin ulusipun cemeng nadianing padukuan wonton wismo dapur limasan ing wis keladuk yuswo gedok gebiet nabur kambing cendilo cendak nangking cekli sangat jengeng krisno kating aku malah bin sang diwarno abil pedak bendiro pusoko bongso ngamarto lah si nonton wau ingin katem ben lenggah si nonton tanah sanes among ketungguling paduka aning karangka dempel ya pamonging poro pandowo inggi pono kawan ing madu koro nomo kelurah semar noyon toko bodro noyo sarun sari dudo manangunung jurudiah punto prasonto Wong Bugo Sampir, Bujo Gati, inggih Kiai Ismoyo. Semar tekesi datan kasamaran saliring kahananing kang gumelar, miwahing kang dereng gumelar, noyon toko, noyo ulat antoko pati. Tekesi yang tunjuk petengati ulat ikulah semar kok ya wong mati. Bodro noyo, bodro rembulan, noyo ulat yang pinuju karenan penggali kulati lurah semar yayah ulan gadari saron sari sakpari pulai among neng semake ora saru malah sari dudo manang unung wujud iki aino yon toko sarwo ngewohake yang diarani lanang mung kopek yang wadon kok rerawisan juru tiap untuk prasonto tekesi pamonging satru kangan gayo kautaman jagan semoro santo tekesi pamonging satru kangan gayo kautaman wih aku bener Wong Bugo Sampir tegese jalma ingkang wis datan kalis saking panggudha pangrencana
tan genggo jeneng kanikmataning donya. Anane amung sarwa merdika lair trusing batin. Bojo gati tekesi dadi juru pelados ingkang setya tuhu ing sesanggeman. Ismaya minangka pepenget dumadining si Ismaya dhingun ingkang saking esmuning cahya weninging gesang. Kidura Semar nindakaken darmaning pamungawit adat dasar wibawa sentosa lan wicaksana. Wibawa lirir sabarang tumindak adat dasar jujur lan migunakake sahirat ingkang denajab amung mulyaning bangsa luhuring praja. Sentosa lirih tansah teguh ing paningal datan mangruti ngadhep dasar kandeling kapitayan mrimbang kuwasaning Gusti Ngakarya jagat. Wicaksana lirih pono ing paningal limpating kawruh ngegungake pangaksama ada dasar adil lan bebener. Prasaja lirih sami tias tiasing mematuh sak paripule amung tansah sak madya widing kula pamung sak glugune datan kinarya karya. Ora nate anggunggung diri tansah mulat glagating swasana kangge laras kelawan kiblating cipta sengseming rasa gregeting karsa lan babaring karya. Pramila datan langka lamun Kelora Semar senadyan derajating aceplik menang sinebut sang pamong agung siyutan dening para kawula sadhuku karang kadempel turta cinaket dening Sri Naranata awit saking pangaribawa sang pamong agung ngantos kenging binasake Wreksaka gigire murup bumbunane datan kenging pinidak wewayangane. Risa juga nedeng lenggamat janing pendhapi padukuhan longok-longok kaya tenggok tenguk-tenguk kaya gumuk datan mubah datan musik nadyan sampun kathah sanggaring para kawula sak padukuhan ingkang begambir mlebar yayah samudra datan mutepi palandhine Kelora Semar datan keparang amedhar pangandikan. Nandang sedaya para kawula samya tumunggul ing kisma wingit wimbaning Kelora Semar amar bawani sangganing para kawula sak bandukuhan karang kadempel. Nalika semanten datang kantun pisawanipun ingkang putra tiga nenggi kelurahan Ula Garing Petruk Sumawana Klirabagong. Nadan ingkang putra boten wantun ngrumini sabdaning Kelora Semar putra tetiga amung tansah kendelan kemawon dadak sakoleng mangke gumedher madyaning padukan ing karang kadempel samyalok yen tono priyagung ingkang rawuh wonten ing padukan karang kadempel mriku to warnani sanata Prabu Puntadewa nganti ngrayi Raden Werkudara miwar Raden Janaka datan kantun Raden Nakula Sadewa dadi gura kaparing kali Kelora Semar boyono parigawe apa dene sangga para Pandhawa keparang rawuh madyaning karang kadempel tambuh-tambuh sutaning galih Kelurahan Nayantaka. Nadyan para kawula sak badhukan karang kadempel ngamun ngani rawuhipun sangya para Pandhawa. Dadi sampeyan ngudharaos parandene kandhek mboten wonten kawiyos sing lathi. Wadha kaya mangkono dhewe Kelurahan Semar. Mulat rawuhipun sangya para Pandhawa. Gita-gita ngaracarani lenggahipun ingkang bendara. Sigra medhar pangandikan Kelurahan Nayantaka wau kumanggulih jeneng pangandika Kelora Semar Badranaya ingkang dereng kababaring lisan. Tetyoni gandayani trisanya purnama sasi
Tenon ning pase wakan pusana maneka warna Puspitang Udyana Myang Panjra Sarwarama Ranggeng Manik
Nara. Narawa banyo kang so mirat kenyaring teco leliwa sisiring dadit pun wimbo kekanda mre mi katiuping maruto maruto mando saparan mangambar pungas oh mangkyo tarajating praja kawuryan wasunya ruri rurah mangrahe ngukara karana tanpa palupi atilar silastuti sujono sarjono kayung yun koloti do tijem tandaning do mati Oh.
Dayeng Rat Ti Ning Karuban Rupi Tu kekukek satu lito mel mel mersasat kaya dene kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu ora kandhe kanyono-nyono lah kok sudung kula karang kadempel kerawan priyagung priyagung menika mboten pangling kados ndara-ndara kula Pandhawa sinuwun. Sinuwun Dharma Kusuma, kula ingkang abdi pun Semar ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk nggih Ndara. Iya Kakang Semar ndak tampa. Akarya bombong penggalihku ora liwat mung tiba sepadha-padha Kyai Semar kepareng aku ngaturake salam taklimku katur ngersaning Kyai Nayantaka. Ah, kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Ndara. Niki namung wujuding padusunan sampeyan menika nalindra menawi kiranging tata krami duna dungkap sampun panjenengan saged raosaken bilih samudayanipun sarwi kekirangan kula nyuwun pangapunten. Kaya ora dadi ngopo Kyai Semar. Malah luwe prayoga nggonku wis prapta nang Karang Kadempel dina samengko iki ana ngersaning Kyai Nayantaka Kakang Semar Badranaya. Syukur-syukur. Ndara Werku Dara kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih, Den. Yo Semar. Ndak tampa tiba sepadha-padha. Aku ngaturake pamujiku ae katuruh. Semar Badranaya. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan dipun prayogekaken anggenipun lenggah Semar kaya wis ora kurang kepenak prataku ana ing Karang Kadempel. Ndara Janaka bekti kula kunju. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang kepareng aku ngaturake salam taklimku katur ngersaning Kyai Nayantaka. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan dipun prayogekaken anggenipun lenggah Ndara Nekula Sedewa kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha. Iya Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Ah nggih syukur-syukur. Sedayanipun sampun rampit Nala Garing Petruk Bagong. Aja ninggal tata krama. Mara kaki ngaturna bekti kelawan bendaramu ingkang katemben rawuh ana ing pendopo pedukuhan Karang Kadempel kene Nala Garing Petruk apa dene kowe Bagong. Nggih pangestaken dawuh. Ndara Puntadewa kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Den. Iya Nala Garing tak tampa. Ndara Werkudara kula ngaturaken bekti kula kunjung. Iya Nala Garing tak tampa. Ndara Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjung. Iya Nala Garing tak tampa. Ndara Nekula Sedewa semanten ugi kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Den. Iya, Nala Garing tak tampa. Iya, Nala Garing tak tampa. Kula nggih ngaturaken bekti kula kunjung nggih Den. Ndara Puntadewa kali Ndara Werkudara. Iya, Petruk tak tampa. Iya, Petruk tak tampa. Ndara Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjung. Iya, Petruk tak tampa. Ndara Nekula Sedewa bekti kula katur. Iya, Petruk tak tampa. Petruk tak tampa pangestu ku tampanana. Lha pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan dipun mrayegaken anggenipun lenggah nggih Ndara. Iya Petruk kantong bolong kaya wis ora kurang prayoga. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kanca Ndara. Iya Bagong dak tampa. Iya Bagong dak tampa. Iya Bagong dak tampa. Iya Bagong tak tampa. Iya Bagong tak tampa. Belum kok sandang kabeh ya, Tru. Ayo disingkat mendang cekat-ceket kok. Dipun mrayogakaken anggenipun lenggah wonten ing Datulaya Praja ing anu ngundi padukuhan Karang Kadempel dipun sekecaken. Iya Bagong.
kaya wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel dina samengko iki. Suwan bapakmu Semar Badranaya Bagono ning nggih. Ah, Dara. Kula niki kaget. Kula niki gumun. Ing atasipun kula menika namung jejeripun panakawan. Kula menika namung batur. Ingkang mestinipun Dara menika nggadahi wenang nimbali dhateng kula sak wayah-wayah. Mboten ngemungaken ing wanci rina nadyan ing wanci ratri kula katimbalan sowan. Nadyan suku janggut teken dodo kula tetep badhe mestu padha dawuhipun Dara Punta sakadang. Nanging lha kok mboten kaya sak gedhakan menika lha kok malah sampeyan ingkang sami rawuh wonten ing Karang Kadempel. Ndadosaken guragapan manahipun ing abdipun Semar. Menawi kula sanak-anak kula kadhak wilepat. Dosa menapa ingpun kula lakoni Ndara? Ning nek rawuh sampeyan ajeng maringi ganjaran kali kula. Kula unceki awak kula dhewe terus rabuhan apa sing pun nate kula tindaken dhateng negari Ngamarta. Teka panjenengan badhe paring ganjaran dhateng abdipun Semar. Mila kula kepareng cumadung dawuh. Hangantosi sabdanipun sinuwun Prabu Puntadewa rawuh wonten ing Karang Kadempel menika wigatosipun menapa menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi monggo kula kanthi kula dherekaken manjing wonten ing Bale Wisma pepanggihan Catur Netra lawaning abdipun Semar. Kakang Semar. Ora wonten dawuh Den. Pancen kepara nyata Kakang mraptaning Puntadewa ingkang sepisan tuwi marang karjaning Kakang Semar sak kula wangsa. Ora ngemungake jejere Puntadewa lan Pandhawa lima cacahe minangka dadi sembaning Kyai Semar Badranaya. Nanging kejaba saka kuwi ora ana klerune lamun kala mangsa Punta sakadang tilik marang karjaning Kyai Semar Badranaya kawit Puntadewa ngrumangsani jejeg lan adeging negara Ngamarta lan karaharjaning para Pandhawa. Ora ketang sithik Kyai Semar melu nyengkuyung marang sakabehe ngopo sing wis ndak aturake. Malah gedhe lelabuhaning Kyai Semar tu maraping para Pandhawa. Dosa apa ingkang bakal ndak sandhang yen to nganti Puntadewa lali marang kananing Kyai Semar Badranaya. Akeh kang padha nyebutake samengko Pandhawa kerem ing derajat lan pangkat satemah Pandhawa lali marang uriping Kyai Semar sak kula warga ing Karang Kadempel. Mila Kyai Semar praptaku ing Karang Kadempel sepisan tilik marang karjaning Kyai Nayantaka dungkap angka loro pancen ana wigati kang bakal ndak aturake marang Kyai Semar Badranaya Kakang. Ah, jagat Dewa Bathara. Kula niki wis kawawoken nyawang jagat. Kula niki wis kewareken nyumurupi dhateng mubah musikipun menungso sing sami urip enten ing alam padhang upama dikeparengake nyuwun. Kula niki kepengin dicupetke umur kula ndang prapteng antaka tegese kula mampan wonten ing alam ing pati. Merga kula wis jeleh nyawang pobah polaing para menungso. Ing nyatanipun lati lan lati menika mboten sami makarti nyawiji. Ati lan lati pakarti mboten nyawiji, pakarti kalih lati ya geseh. Mula ora aneh nek donya menika anane ming sarwa saya panas. Sarwa saya ora kepenak dienggo urip wonten ing alam padhang. Iya Kyai Semar. Ewa semanten. Ewoning titah ingkang sampun sami keblinger kiblatipun. Lah kok jebul tasih wonten piyayi, piyayi sing ateteken ati suci, pepayung budi rahayu. Buktine sampeyan eling kalih labuhane Semar. Mboten nawa kula ajeng etok-etokke labuhane Semar mboten. Kula ora arep ngetok-ngetokke Semar niku sikil dienggo sirah-sirah dienggo sikil nggone nyengkuyung marang para Pandhawa. Mboten diniat kaya ngoten. Jer kula niat kula netepi darmaning panakawan, netepi darmaning batur. Kula niki tukang leladi. Mula nek kula ngladeni ndara-ndara kula niku wis dadi kewajiban kula, ora jeneng kula mutangke budi kalih ndara-ndara kula. Nang boten kanyana, lah kok malah sampeyan sing preso kalih kahanane Semar. Matur nuwun, Den, matur nuwun.
Mboten perlu sampeyan niku maringi karo Semar Babdana Picis. Ora perlu sampeyan iku ngalembono dhateng Semar. Ning tulusing penggalih panjenengan paring pangandika kaya ngoten iku, wah. Persasat kula niku kaya wis anguk-anguk lawanging swarga. Matur sembah nuwun, Ndara. Iya. Kakang Semar tiba padha-padha. Ingkang salajengipun wanter sabdanipun Ndara Puntadewa badhe paring dawuh wonten bab ingkang wigati. Enten apa, Gus? Ingkang abdi pun Semar nyadong dawuh kaselak nata lingraos kula kumacelu mangertosi menapa wigatosipun jenengan dika rawuh mriki. Lah kok malah saya tumratap ati kula niki enten apa? Enten dawuh napa, Ndara? Kendra ingkang wis pitutur. Asiling samirana mri om sekar gadung om ngas gandanyo maweraras renaning driya om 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 Kakang Semar. Kula Ndara. Ngerti yo. Lamun sejatine praptaning Puntadewa ning Karang Kadempel, kelawan kadang-kadangku kabeh. Yayi Jodi Panti Madukara apa dene kembar nekula sedewa. Sayekti mung bakal ngaturake apa kang dadi wigati ning Pandhawa Kyai Semar. Nggih, nggih. Wigati pripun? Yakti dina iki Pandhawa prapta ning Karang Kadempel mung kepingin sak biyantu marang bot repoting Kyai Semar Badranaya. Ya nadyan Kyai Semar ora duwe perkara utawa ora ngrumangsani lamun uripe Kyai Semar kuwi tansah katarungku ing babakan perkara nanging ingkang daaturake Puntadewa bakal melu sarta ngenteng-ngentengi bot repoting Kyai Semar mono babakan kekulawargaan Kyai Semar. Pripun to? Kok mubeng-mubeng niku kula malah mboten dong. Mesine Kyai Semar kudune urip ana ing papan ingkang trep sarta pantes nggone Kyai Semar mapan nono ing papan dununging Kyai Nayantaka, Klebu Nala Gareng Petruk apa dene Bagong. Mula wektu dina iki Pandhawa lan Arjuna perkudara nekula sedewa apa dene Puntadewa. Samengko wis bakal niat bakal mbangun Karang Kadempel. Ya mbangun bale wis maning Kyai Semar, ya mbangun bale wis maning Kyai Semar Badranaya sak anak-anakmu kabeh. Kabeh bakal ditata kanthi becik. Kabeh bakal diparingke dening para Pandhawa marang Kyai Semar Badranaya supaya luwih trep sarta supaya luwih pantes Kyai Semar mapan ning Karang Kadempel. Aja nganti padha ngraosi sarta ngrasani ing atase Semar kuwi ponokawaning Pandhawa teka uripe keserakat mapan ana ing Karang Kadempel mun kumunggak men ngembet marang asmaning para Pandhawa Kyai Semar. Wah, dalah.
Jebul mung ngoten to sampeyan iku le paring dawuh. Tak kira lah kok nek ana bab ingkang wigati. Lah sampeyan paring dawuh kaya ngoten kok dadak direwangi rawuh piyambak enten karang kadempel. Napa mboten enten ayaka punggawa sing wajib dipun utus lan ngendikaaken napa sing dadi dawuhing sinuwun punta. Ora lega rasane ngatiku lamun dudu punta dhewe ingkang matur ngersani Kyai Semar. Yo. Semono uga aku Semar. Rumangsani. Lamun wer Kudoro lan Janaka apa dene mbarep kakangku. Nalika semono urip eneng Karang Kadempel, ginulo mentah dening Semar Badranaya. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti claprak. Nganti dina iki Pandhawa bisa mukti ngawi bawa Nyakrawati ning negara Ngamarta. Kabeh ora mrucut saka panggula wentah iki Kyai Semar Badranaya. Mula wektu dina iki sarembug para Pandhawa wis gumolong ing tekad. Nedya sabiyantu marang Kakang Semar ya lair ya batin. Diarani lair Kakang Semar butuhake apa wae Pandhawa bakal maringake marang Kyai Nayantaka. Dene ingkang winastan batin wektu dina iki supaya Semar Badranaya kuwi dianggep dening para kawula pancen nang dadi pamomonging para Pandhawa. Sapirangan wektu aku wis arembuk kan barep kakangku lan Janaka. Ora ketang sedih loh mapan ana ing Karang Kadempel. Men para kawula padha weruh nyawijine antaraning abdi lan bendoro. Nyawiji antaraning Pandhawa lan Kyai Semar Badranaya. Satemah kanthi kaya mengkono. Saya kumandel kapercayaning para kawula marang Semar Badranaya. Iya, Kakang Semar, aja mbok duwa keparenging Kakang Prabu. Kabeh mau pancen wis sarembug. Wis gumolong ing tekad jumbuh kan nampa kendhinge tekake dening Kakang Prabu Puntadewa, Kyai Semar, mula wektu dina iki. Kyai Semar paringa dawuh ingkang tetela, apa ingkang sira butuhake Pandhawa mesti bakal peparing marang Kyai Semar Badranaya. Matur suwun, Den. Wah. Nadyan dembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun wah mboten kanten-kantenan ati kula. Malah raos kula menika ternyuh. Dene ndara-ndara kula Pandhawa mboten supe dhateng lampan ingkang sampun kelampah. Wiwit cilik kula blawentah wonten ing Karang Kadempel. Wiwit sampeyan disingkir-singkirke dening Kurawa, dibentik-bentikke dening Patih Suman. Nek mboten teng Saptawarga nggih papan mriki sampeyan niku padha ngangsu kawruh. Sampeyan padha nggulawentah ngulir budi ngasah kadewasan. Syukur nek sampeyan mboten lali kali Semar matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ning nuwun sewu, nek sampeyan kepareng badhe paring dawuh, Semar tata lair kowe njaluk apa? Nuwun sewu, Semar niku uripe ora tau kekurangan, Ndara. Semar niku uripe ora tau kekurangan. Ya nadyan wong kono-kono sami nyawang nek Semar niku wong sekeng, wong mlarat, wong ora duwe. Ning tumrap kula napa-napa wis kula anggap cukup. Omah sing kaya ngeten ya wis marai kula seneng, marai kula kebak ing kabagyan kali anak putu kula wa mapan wonten ing papan mriki mboten kepengin sing luwih saka niki. Arepa kula niku nek mangan janjane ya kangelan. Ning ewadene iso entuk pangan sing iso kula pangan sak keluarga. Kula niki mesti ngucapake syukur ngersani Gusti merga tibaning rejeki niku sing nggariske sing gawe jagat. Menungsa ora kena wani duwe keparenging sing gawe urip. Pun dijatah dhewe-dhewe. Semar dina iki manganmu sego jagung nggih kula rasake sing saenak-enake. Semar manganmu dina iki kowe entuk lawuh sing enak, kowe iso luwih mangan tinimbane dina sadurunge. Nggih kula rasake kanthi lahir batin. Nek nganti omah niki mang pugar, griya kula omah kula sudung kula niku mang gawe sing apik, wah niku malah mboten kanten-kantenan. Mengko malah tangga teparo kula ngarani kula niku sugih dhuwit. Saben esuk mengko kae wong golek utangan. Mongko nyatane kula mboten gadah blas. Ming prejengane tok sing apik ning jerone koklok bosok. Niku mboten prayogi. Mula nek bab sampeyan dangu apa Semar njaluk babakan lair, njaluk apa mengko tak turuti mboten. Kula mboten nyuwun apa-apa. Kula ming njaluk siji mawon,
mang tresnani Semar, kula niki estu wek, Den. Kula niku saya suwe saya ora kuat otot bebayu kula. Kula saya suwe saya ora iso nderekke sampeyan. Mula mang dongake kula niku kebak ing kewarasan, kesarasan supaya iso tetep ngetutke sampeyan. Dene omah kula kajenge kaya ngeten iki mawon. Wah. Piye ya, Tru? Ah ya wis manut. Ta ora-orane nek Semar gelem omahe didandani iki awak dhewe rak ya melu mukti ta. Ha iya. Bagong barang ki rak ya ora ming dus omahe. Iki wis kabur. Wis kabur. Wis angine gedhe banget. Omahku tak tileki wis ilang. Omah kok ditileki ilang karena ming saka wadah melek. Adat. Lah nek sampeyan dangu tata batin niku kula malah matur akeh. Iya Kyai Semar, kula nyuwun. Tata gelar batin Ndara Werkudara wis paring dawuh. Rumaketing sampeyan kalih kula niku mujudake rumaketing para pengarep kalih para kawula. Nek Ndara Pandhawa ajeng lenggah sawetawis wonten ing papan mriki kula sumanggahaken boten apa-apa. Kinarya conto dhateng sanggya para kawula dasih. Nek sampeyan ora ming kerem lenggahen tening praja ning ya nyrawungi dhateng para kawula niku apik niku becik merga jaman sak mangke oke-oke wong niku ditaker nganggo brana picis jaman sak mangke oke-oke wong niku lepas sederekan lepas seduluran lek kekancan oke-oke ditaker nganggo akeh brana picis mongko niku janjane ora lahir batin gitu kula dicedhaki merga kula nembe akeh bondo. Ning kene pun mboten enten bandane. Ah, ora ana wong nyedhak. Is isane ngitung sedulur kula. Nek kula wis cilaka, do tilik. Niku lagi iso diitung sedulur kula cacahe pira, kanca kula cacahe pira. Mengkono, nggih. Lan kula nyuwun kalih sampeyan. Wewatekan ing mekaten menika kala wau sampun ngantos sical saking penggalih panjenengan. Nuwun sewu, mboten kula ngeloki kalih sampeyan, jer sampeyan niku nalindra. Ning kula sebut watak. Watak niku beda karo watuk. Nek watuk nika diombeni jamu ilang. Ning nek watak niku ora bakal ilang selawase urip. Dadi wewatekaning Pandhawa ingkang tansah tetekan ati suci pepayung budi rahayu niku mang gula wentah teng penggalih sampeyan. Jaman sakniki wis arang-arang satriya sing kaya sampeyan wis ora ana lho. Satriya-satriya sakniki le iso tumandang karya netepi kewajiban nentremke praja, nentremke negara. Niku ora tulus kaya sampeyan. Ning mingkari lima. Nggih sampeyan niku sing minangka dadi gegebenganing para kawula sak negari Ngamarta, minangka dados pengayomaning para kawula sak negari Ngamarta. Nek kawula Ngamarta lan nalindrane lan pangarepe padha tentrem, pengajaping ati kula ming nulara mring kiwa tengen supaya jagat menika kebak ing katentreman. Mengkono Kyai. Nggih. Dadi Semar ora njaluk apa-apa. Mboten. Pendopo iki ora diowahi. Mboten pun kajenge ngeten mawon. Mbok yo njaluk, Pak. Semen-semen 10 sak kanggo ndandani omahku. Rasah-rasah. Omahmu wis apik. Gareng iki iso mae ngono kae, manek gareng omahe apik malah ora katon nek kowe iki ponokawan. Wah, Petruk ya ora njaluk. Lah nek Semar mboten nyuwun kula ya ora wani nyuwun wong ketuane niku Semar. Iki Bapak Semar mboten nyuwun apa kula ke nyuwun? Kula nyuwun kayu jati sementen kubik ngoten. Mah dunek-unek Semar. Bagongan. Apa kuwi ya njaluk? Nek kula njaluk. Ya aja to kok ora. Ora apa-apa kowe rek anu to ora penak karo Semar lho. Aku penak. Aku wong tak gawe santai kok. Bapak ora njaluk, bapak ora njaluk, bapak ndek pendirian dhewe-dhewe. Aku yo ndek pendirian dhewe-dhewe nek bapak ora njaluk ora masalah. Aku njaluk. Oh iya kowe. Bagong njaluk apa? Nyuwun supados griya kula dipun bongkar. Digawake. Digawe tingkat ning medhun. Lho. Tingkat tok medhun iki piye to? Aneh lho, terus rungono tingkatmu gawe wis biasa. Dadi dhuwur ruang tamu. Ning isore tempat tidur. Isor dhewe pawon karo kamar mandi. Kuwi le mbuang angel ya le. Le mbuang ki angel nek ning isor dhewe. Ora dibuang.
wong edan ora. Mboten tindan mboten nyuwun napa-napa. Kula niku mboten ajeng nyuwun griya. Saurarane Gareng Petruk Bagong tumbaske napa lah sapi ya trek ya sak judul lanang wedok engko nek manak digula wentah wae dhewe. Lah ngoten niku malah iso ngariyake ya trek. Wedhus Gareng iki ya senengane karo wedhus. Angon wedhus tukoke wedhus. Angoten niku nek upama kepareng lho. Monggo, Gareng wedhus, kula Petruk sapi kula kebo lah ora apa-apa. Kowe kirek ya, Mar? Hus. Wong tuwa kok. Nggo jagani kowe, kowe kira do budhek ta? Ngene ana daya kirek jega kowe krungu. Ana daya ora tau krungu kowe iki. Mboten, Den. Mboten. Pun to. Kula mboten nyuwun apa-apa. Wose sampeyan duwe niat sing kaya ngoten iku ati kula senenge pun mboten jamak-jamak. Pun saestu. Nek sampean ajeng bangun karang kadempel, sranane mboten sah bangun lahir, ning bangun batin. Mboten. Para kawula sak karang kadempel dipun klempakaken mangke dipun tuturi babab ingkang sae-sae, ingkang lerekipun mujudaken negari ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Wiwitan saking karang kadempel mangke tumulur, tumular dusun sanesipun, tumular desa sanesipun ngantos sagengipun wonten negari Ngamarta sae ingkang mujudaken negari ingkang sayuk, rukun, tentrem samukawisipun ndara. Ratune Ratu Tama Pati-pati linuwe Pranayaka Tias Raharjo Panagari becik-becik Parandene Tandati Taliase Kalo bendu malah bangkit mangkinan dotro rupi tukang ribeti didemat janing padukan ingkarang kadembel. Nalika semanten sampeyan midhangetaken sabdanipun Nalindring Amarta Prabu Darma Kusuma tuhu Nalindring kang wicaksana wasis tinampi Lurah Semar Badranaya eling-eling nadyan wujuding ngaceplek parandene jimat ingkang bisa ngucap pusaka kang bisa kandha mila sak dawuh perintah ing Lurah Semar Badranaya tinampi nata Amarta Prabu Darma Kusuma akarya lerem jinem tentrem madyaning penggalih samya sakala nglenggahi kanyupi nang wardu kanyut ujarwa gantin wardu jarwa keco Nang ngodrung abang dulur-dulur manding dasaring pertolo kasaru geger jaba. Piyak ngarsa tangping wuri kok sebal bonamuk. Apa to kang dadi darunane? Ora ana macan loro kangge gajah medhoso kawandilan. Samya alok yen to ana priyagung kekalih ingkang minggah wonten ing pendhapi ing padukuhan. Tanah sanes kejawi namung Nalindring Dolawati sumawana Nalindring Mandura, Prabu Sri Bathara Kresna, miwah Prabu Baladewa. Ingkang wantur miyak Kang Samya sumeh mangkono bareng para kawula kanca piyak piyak ana daya mikir mriki jalu dalan Sampai jumpa.
mendalon toto trapsilan niro. Cuma kena stani rokale stani rokale pisan yang nganti koma kawe obronto yen ngandika magawe obronto ngimpi apa-apa lah kok karang kadempel kerawan priyayi-priyayi agung. Iki ora pangling daraku sinuwun Kresna karo sinuwun Mandura. Waduh lah kok. Itike ya do ora tarung, prenjake ya do ora ganter-ganter. Tamune jan ilir ya, Pak. Gila tamune bapak truk, priyayi-priyayi. Heeh. Tamune bapak akeh, Gong. Ora nggawa apa-apa. Wis senengane ngono kuwi lho. Iki piyayi iki ratu e, bendarane. Ratu e justru nek karo rakyat ya kudune kaya apa lah. Terserah le maringi amin do teko tok min do. Piye kabarmu apik? Wis. Ora masuk. Ora masuk piye ora. Mbok menawa ana wigati, Pak. Sinuwun Kresna wilujeng. Yo yo, Kakang Semar. Tansah pirang ning kawidadan ring sami kala praptaku. Aku ngaturake pudiastawaku katur Kakang. Nggih, kula tampi sinuwun Mandura wilujeng. Yo, Semar. Slamet tekaku. Nering sambi kula, pamujiku tampan ana. Nggih, kula pundi nggo jimat. Koko Prabu, bekti kula kunjuk Koko Prabu weladalah. Yayi Samyaji inggih kasinggihan mekaten. Teka mapan wonten ing Karang Kadempel. Sampun sawetawis kalian para kadang sedayanipun Koko Prabu. Inggih, Yayi. Tansah pinangan ing kawidadan ing sambi kala. Kepareng kula ngaturaken pudyastawanipun ing raka kunjuk. Kula pundi nggo jimat paribedayan ana ing kasantosan. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken bekti. Ih, Yayi, dawuh sami-sami. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katura. Werkudara ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Baladewa kakangku aku ngaturake basaku katura. Yo, werkudara ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana, ndak gegem dadiake jimat. Koko Prabu, bekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Arjuna ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Yo, Janaka ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Koko Prabu, bekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih, bekti kula kunjuk. Yo yo kembar ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Nek kula sedewa ngabekti karo wong tuwa tak tampa. Ora liwat pangestuning Baladewa Tampanana, nek kula sedewa. Lampun dinggo jimat paripendayan ning kasantosan. Nggih, kula pun dinggo jimat paripendayan ning kasantosan Koko Prabu. Sinuwun bekti kula kunjuk sinuwun Darawati, sinuwun Mandura. Nala garing ndak tampa pangestuku Tampanana. Nala garing ndak tampa pangestuku Tampanana. Bekti kula katur nggih, Den. Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Yo, Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Sinuwun bekti kula kunjuk nggih. Yo yo, Bagong. Pangestuku Tampanana. Yo, Bagong pangestuku Tampanana. Mandura ming pengestu tok ta, Dra. Pengestu ki nggo ngapa wujude ya ora ana. Dayane ya mbuh apik mbuh ora. Kok senenge kok sapa-sapa tok pancai to, Gong. Aku ora mancai kok ming ngomongke kok. Hah, sinuwun. Enten apa, Gus? Kepareng kula cumadung dawuh. Sumengko pengak bodro, rawuhipun Ndara Kresna kali Ndara Baladewa.
wonten Karang Kadempel menawi kepareng kawet dari ngakatah tu munten kababarno Kakang Semar kula sing gedhe pangapuramu praptaku ora kok butuh lan Kakang Nayantaka nanging pancen aku ngupaya menyang endi dununge para Pandhawa sebab nalika semana aku prapteng negara Ngamarta lah kok tinemune suwung ora ana baban kang mengondho ingkang semende banon kang tinumpuk lulunan ingkang puntes tumuli aku angayam wana kelawan Koko Prabu Mandura angulari menyang endi lenggahing para Pandhawa lah kok jebul bener dina samengko Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel nggih pancen Pandhawa rawuh mriki ning kabeh niki mboten saking karep kula kabeh mboten saking sedyanipun Semar utawi kula ngrawuhaken pepundhen kula Pandhawa menika babar pisan mboten ning pancen Pandhawa niat rawuh piyambak wonten ing mriki lah wigatine mboten kanthi kanyono-nyono Pandhawa ingkang rumaosi anggenipun mupuk ngelmu Pandhawa rumaosi anggenipun ngudi kawruh nalika semanten pancen wonten ing Karang Kadempel setunggal wonten ing Saptawarga angka kalih wonten ing Karang Kadempel mila pendak-pendak ndara-ndara kula Pandhawa menika mandhap saking pertapan Saptawarga tanwande jujukipun wonten ing Karang Kadempel mila pangraosipun ndara-ndara kula Pandhawa menika lajeng gadhahi raos keputangan dateng wewengkon Karang Kadempel utaminipun dateng Semar ning nun sewu lho kula ora rumangsa mutangke kula ora rumangsa kula niku mutangke budi kali para Pandhawa napa sing kula lakoni niku lahir batin tetepi dateng kewajiban kula lah kok kewiyos pengendikaning para Pandhawa Kakang Semar kowe kepengin apa kowe njaluk apa gelar lahir lan gelar batin Pandhawa saguh nyukupi Pandhawa saguh minangkani lah terus Ndara-ndara kula niki nanting kali kula nek pancen duwe lan kepengin wewujutan gelar lahir Semar njaluk apa? Monggo kula niki mboten tahu kepengin napa-napa. Sing kula rasake pun tuwa niku ya uripa sing apik, uripa sing becik-becik karo kiwa tengen, apik karo sanak kadang mitra kawruh kali kula warga kula. Supaya Semar niku rak wis tuwa, wong tuwa niku mung kari antri. Sok kapan disuwun karo sing gawe urip dijaluk bali karo sing kuwasa supaya urip kula ya kepenak mati kula ya sampurna mula babrana picis niku pun kula singkirke lah tata gelar batin Pandhawa ora ketang sedhela kepengin nyaget lan kepengin lenggah sawetawis wonten ing Karang Kadempel kula ya ora wani duwa kula ya ora wani mbalak, kula ora wani nolak, wong kula niki ming batur, kula niki ming ponokawan. Nek kula wani mbalak utawi nolak kersaning para Pandhawa, lah kula niki sinten. Mula nggih kula sumanggahaken kemawon, ajeng nyipeng teng Karang Kadempel, ganepipun pinten dinten, kula mboten ngertos. Ngaten niku sedyanipun ndara-ndara kula Pandhawa. Mila den. Napa sing dikersake Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel niki pun kula aturaken kabeh. Malah kepasang yogya katujuhe ngene dene sampeyan rawuh enten mriki. Sampeyan iku dadi suwing para Pandhawa, pengayomaning Pandhawa. Kula tak nyuwun niguh pertikel utawa nyuwun pangandika sampeyan napa sing dikarepe Pandhawa kaya ngeten niki tumrap sampeyan Sinuwun Darawati pripun ora? Caca muntap lir kinetap duka yayasinipe. Netra kocak ngundarandir idep nyomangolon coko wadanani rombaraneng kaya kembang wurawari sinabet tumrang segedeng sinabet to merang sekedeng bel medal dahanane Kakang Semar kula ndara yen Kakang Semar mbalekake rembug apa ngang kok ngendikake mau marang Nata Ndarawati miturut Nata Ndarawati kabeh ingkang linakon andining para Pandhawa utamane Kyai Prabu Darmawaji Werkudara Janaka padha kembar sayekti kabeh mau becik nanging tumrap aku tanpa petung tanpa petung pripun
tanpa petong pripun ngerti yo. Namun Nyai Prabu Darma Kusuma kuwi nalindra mangreh sagung para kawula sak negara Ngamarta. Lah nek Nyai Prabu sak kadang-kadian lenggahane karang kadempel banjur kaya ngapa kanane negara Ngamarta. Mongko kabeh kawula kuwi uga butuh pangayomaning Nyai Prabu Darma Kusuma sak kadang-kadian negara Ngamarta. Yen nganti akeh para kawula ing padha ngawuni ngani yen to Nyai Prabu Darma Kusuma kuwi mapan ning karang kadempel. Akeh para kawula kang padha mestani Ratu Ngamarta kuwi Mban Cindhe Mban Ciladan tegese yen ponokaman di Mban Cindhe nang yen kawula lumrah di Mban Ciladan mongko satemene jejermu kuwi tanpa beda kaya para kawula jejering semaran ponokaman liyane kuwi tanpa beda kaya dene para kawula kowe iki ya mung kawula cilik ngono wae ora kok duwe derajat apa-apa ora duwe pangkat apa-apa ya mung dicaketake uripmu marang para Pandhawa bekasan kowe tansah dingerteni dening para Pandhawa mula Kang Sanga kuwi lamun Nyai Prabu Darma Kusuma bakal lenggah sawetara wektu ning karang kadempel aku enging ora mathuk aku enging ora gathuk mula wektu dina iki praptaku ning negara utawa ning karang kadempel iki pengen mboyong marang para Pandhawa kondur marang negara Ngamarta netepi marang kewajibane ingkang sakmestine dilakoni saben dina ya kuwi menawa dadi nalindra ing negara Ngamarta mangkene lho kula rapun matur to kula niku mboten meksa ajeng nyipeng nggih monggo tumuli kondur nggih mboten napa-napa tur napa karepe Pandhawa niku kula ora njaluk karepe Pandhawa niku kula ora ngemis ora njaluk niku dadi karepe Pandhawa dhewe dadi nek napa-napa sing digandhekake para Pandhawa kok kula wani nduwa keparenging sinuwun Darma Kusuma niku dosa napa sing kula sandhang Semar niki ming ponokawan Semar niki ming batun kok wani nyentulani rembuking ratu napa mboten nami kula ajeng kuwalat. Mula nek sampeyan kepareng ajeng mboyong Pandhawa kondur dhateng negari Ngamarta monggo, monggo mboten napa-napa. Ning ampun mangpeksa ning ditari dhisik sing kawogan. Purun napa mboten kondur dhateng negari Ngamarta? Nek mboten ya aja dipeksa. Ning nek purun kondur Semar ya ikhlas ora apa-apa, Semar mboten ajeng gondeli. Yayi, kula wonten dawuh Koko Prabu. Menapa Nyai Prabu oweling penggalih menawi kelanggan sak mangke badhe kula kanthi kondur dhateng negari Ngamarta. Dudu mbarep kakangku sing paring dawuh sarta sing wangsulan ning Werkudara. Werkudara arep wangsulan apa? Kresna kakangku. Mara gage pitungan satemene Werkudara lan sak kadang-kadian prapta ning papan kene. Sayekti menuruti marang osi ing ati. Osi ing ati sing kepiye? Pandhawa merumangsani yen to urip nalika semono digegulang dening Kakang Semar Pandhawa digula wentah dening Nala Garing Petruk Bagong Pandhawa iso ngudi ngelmu ngangsu kawruh Pandhawa saiki dadi priyagung ana negara Ngamarta kabeh mau ora mrucut saka panggula wenthahing Semar lan anak-anake mula apa jeneng kleru ing atase Pandhawa paribasane males kabejiane ponokawan marang karang kadempel srana aku caget karo Semar ora kitang sedhi lho monggo yen wis paripurna bakal bali marang kewajibane dewi-dewi yen wis paripurna nggonku caget karo Semar sarta wis rampung nggonku bakal mbangun karang kadempel sarana pambangunaning batin Werkudara barep lan Janaka bakal bali marang projeng Ngamarta Werkudara boleh kakang kuwi ya nadan kaya mengono si adik kudu eling lamun si adik kuwi sentananing nalindra si adik kuwi satriya tentrem lan ora ning negara kuwi ana pundhaing para satriya aja kok negara tentrem lan ora ning jagat ning pundhaing para satriya yen si adik mapan ning karang kadempel tegese si adik singlar saka jiwa kasatriyan ora bakal singlar saka jiwa kasatriyan naik aku mung uga netepi jiwaning kasatriyan jiwa kasatriyan endi sing mbok tetepi tansah tresna marang kawula ngerti marang sapa ingkang dadiake para Pandhawa lan ngerti sapa ingkang kula wentah marang para Pandhawa. Mula yen to Kresna kakangku lan Baladewa kakangku paripaksa dina iki kudu mboyong para Pandhawa. Sing gedhe pangapuramu, aku dadi wakile mbarep kakangku, aku ora bakal saguh bali ning Ngamarta. Yen durung tutup nggonku males marang Semar sarta dulung rampung nggonku bakal bangun karang kadempel Kresna kakangku. Werkudara? Nggih. Si Adi Nawang pun kakang iki katon apa? Kowe kadangku tuwa, aja mbok sebut kadang tuwa. Nanging mesti nek kowe kudu eling, Pandhawa tanpa Kresna mesti ora bakal kaya ngene kedadeane.
sadurunge Pandhawa kenal utawa tepung karo Kresna, luwih dhisik tepung karo Semar. Mula luwih dhuwur derajate Semar tinimbang Nata Ndarawati. Oh ngono to. Dadi saiki Si Adi wis mbedak-mbedakke perkara derajat. Si Adi wis mbedak-mbedakke perkara kelungguhan Nata Ndarawati kelawan Semar. Lah nek pancen Werkudara Janaka Yai Darmaji kuwi wis rumangsa marem entuk pengayomaning Semar, Mbak yo mlambok yo wis ora usah dadak njaluk pengayomaning Nata Ndarawati. Apa perlu wit dina iki Nata Ndarawati ora dadi pengayomaning para Pandhawa yen ta Werkudara Yai Prabu Darmaji Janaka lan kembar wis rumangsa tentrem, wis rumangsa ayem diopeni karo wong kere Gedibal 17 sing jeneng Semar Badranaya iki Werkudara. Bagong aja aneh-aneh lho Bagong. Aja aneh-aneh, janjane ora arep aneh-aneh aku. Ning krungu tembunge Sinuwun Ndarawati sing terakhir iki mau kok atiku wis kaya ora kuat ngampet. Sing terakhir tembunge Nata Ndarawati sing kari dhewe sing piye? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora cenengan sangku ya tembung terakhir. Terakhir iki mesti ngono kuwi. Kuwi penutup e. Ayo sadurunge kuwi bapak ngrungokke ora. Mula nek dunek-unekke wong kuwi ora liyer-liyer. Sing unek-unekke tenanan kok kowe malah antuk-antuk iki tegese kowe ora ngerti tembunge. Tembunge piye? Dadi Werkudara luwih seneng diayomi karo wujuding Semar, wong Gedibal 17, kowe ngelek nyolok mripat. Kowe padake Gedibal lho kowe, Mir. Kowe padake Gedibal kowe. Dadi nek kowe rumangsaku nek kowe dunake Gedibal, kuwi ning kowe trima, ning anak-anakmu sing ora trima. Kowe iki tak pundi-pundi kowe tak sembah-sembah, kowe iki tak aosi, kowe iki pendhak. Dina tak sungkemi supaya aku entuk kesawapan daya kekuatane bapak. Ha kok ning kene ana wong tuwa dunake Gedibal 17, wong elek nyolok mripat. Aku ora trima atiku. Nek ora trimo arep ngopo, Gong? Mungsuhmu iki Sinuwun Ndarawati. Ah, wis ora peduli. Arep apa Sinuwun Ndarawati iki? Ora ya menungsa padha karo aku. Di mata Tuhan semua makhluk itu sama. Ming derajat karo pangkat sing bedake. Ning wong sing duwe derajat pangkat kok sia-sia karo kawula cilik ngene iki. Perlu dielekke reng, perlu diwaneni. Nek ora ana sing waneni, ndak saya suwe sing ngidak cengele cacile. Enak pancen wani kowe wangsulan. Aku sik tata-tata. Unsur ratu e wadake. Nuwun sewu Sinuwun. Iki Bagong nggih. Lho. Wangsulamu cepet sajake sugal. Sugal mboten niku gumantung karo sampean. Lho, kok gumantung karo aku perkarane apa? Sampeyan teng mriki daya. Ngoten. Daya niku kudu nganggo tata krama. Daya niku kudu nganggo unggah-ungguh. Arepa sing mang dayo niku derajate luwih ngisor tinimbang sampean. Ning sing jeneng tuan rumah niku ratu, tuan rumah niku raja. Dadi dayo dhuure kaya ngapa derajate kudu ngormati karo sing duwe omah. Ora sampe nake dhewe. Lho, apa aku kira-kira larani atine bapakmu? Bapak iki ora iso lara ati wong dhewe lever. Ora nesu aku ngayel kok kandhane. Meneng ora tak wangsulane kowe iki wong ora duwe perasaan kok. Dunake elek ya meneng wae, dunake apik ya meneng wae, wong kok radong. Mula kuliah. Liyane do tuwa-tuwa. Do reoni kok kowe nang omah wae iki ngopo? Aku ora ngerti lulusan ngendi. Tak omongi kowe mbiyen lulusan LP. LP. ILP dengkulmu. Ngoten. Dadi nek sampean gendasi karo Semar kula ora trima. Tembungku sing marai ora trima nggon ndi? Terakhir. Saman muni napa kare Semar? Hah? Saman nopripun? Saman ngunekke napa karo Semar? Werkudara dadi kowe seneng diayomi Semar Gedibal 17. Lah iki teng riki niki lho. Wong Jawa niku nek ora gelem dijiwit aja sok jiwit. Wong Jawa niku nek ora gelem ditabok aja sok nabok. Wong niku nek kepengin di
basane basa nono, nek kepengin ditata kramane ya tata krama niku salukaning wong Jawa. Ning sampean ora, kula jane ora arep melu masalah niki. Ning gandeng sampean wis ngunake Semar gedhi bali 17 wong alek nyolok mripat. Kula ora trima. Weh lah dalah. Lah kok dadi Kresna diwaneni karo Bagong? Nek kowe ora trima kowe arep apa? Manut. Wah, Bagong yo digawe masalah terus sikit wingi ora. Manut arep ngejak piye? Hm? Arep ngejak apa? Kula ora trima Semar dunake kaya ngoten. Perkara sampean boyong para Pandhawa mang boyong. Niku masalah sampean kalau karo Pandhawa. Nek sampean ngunek-unek ke Semar niki salin perkara. Perkarane Bagong karo Kresna. Lo. Ngapa kae mburi lo. Ngapa kowe lo, ha? Bagong ora milek lipatmu. Neng kene ana Tumandura Prabu Baladewa. Duwe ana Baladewa njong apa? Aku wedi yo. Ha. Tak kira nek mri ha ora kok ha. Kula wedi po mboten kula niku wong e dilarah lho Mas. Nuwun sewu. Kalau ni kuwang yang dilarang ni kurata wah dia rosak wah siapa? Nek kulo bener, kulo ni kuwang yang rata wah weding arah siapa? Aja kok jamak lu meraih menungso dewa medon nek kulo rawati. Omongan mugi bahaya lu kong. Oh, aku yo teratapan ni gimak. Awak dari mak cerup mana mau lagi? Nek dewa medon tenan biar teruk. Ambu, pun omong ngawur kok senane. Kula niku aja kok menungsa tak wedenono. Demit. Kula ora wedi. Prasida Dewa. Ora engko nek Bathara Antarada teko. Berkencang Warudaya njabut aku aja lopo aku. Nah iya kowe aneh-aneh senengane. Ora bakal wedi. Ora bakal kula wedi. Lah terus yen kowe ora trima bapakmu tak unek kaya ngono kowe arep ngopo? Ngene wae, saiki sisan gawe lah. Aku wis males mikir adat-adat. Ngene wae. Sinuwun Prabu Darma Kusuma, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Perkulas Dewa mboten ajeng kundur teng Ngamarta. Lho, sebabe wis tak sediake kamar. Kanggo nginep ana ing Karang Kadempel supaya caket karo Semar Badranaya. Kula ngerti kok janjane sampeyan iku napa? Arpa Bagong ki wong cilik, arpa Bagong ki wong ora duwe, arpa Bagong ki mung kawula. Ning mata batin kula niku iso ngerti. Apa toh sebabnya kok sampean kepengen boyong Pandhawa Bali? Loh, apa kowe ngerti? Ngerti wae. Nek pancen ngerti ayo. Batangan napa batine Nata Ndarawati? Mergo sampean kalah karo Semar. Sampean kalah Prabowo. Sampean rumangsa meri. Loh, Pandhawa kok ora ning Ndarawati, kok ning Karang Kadempel. Mongko wangune Pandhawa ni ning Ndarawati. Padha-padha ora Nalendra, lah kok ning Karang Kadempel. Pokoke garis besare ngeten. Sampeyan niku meri nek Semar moncer. Sampeyan meri nek Semar ditresnani para Pandhawa. Niku kamanungsan lho, Den. Niku sipate menungsa, ora san dadak sampeyan tedeng aling-aling. Ora. Ora san dadak sampeyan tedeng kan aling-aling kale napa sing kula kandhake. Hoo ora, sampeyan nyusul mriki niku mergo sampeyan ora nrimake Pandhawa kok nilai Semar, kok ora nilai Nata Ndarawati. Ngono to? Meri atimu, aku ngerti Kresna kandhane. Jagat paisanmu bathara wayah bathara jagat. Eh lah dalah. Urut di batang atiku dening Bagong. Modal ora kowe. Aku kulino sulapan kok. Sulapan iki hubungane apa karo wong bedhek? Aku kulino bedhek atine wong kok. Apa ora kowe? Cocok lah. Ha, karena meri menika. Lho. Karena iki. Waduh, terujut ya aku. Kulino nganu, kulino pintas ning Betawi. Gayamu. Mergo sampeyan niku nuwun sewu meri kali Semar terus nyusul mriki. Dinggo kekuatan nggawa Ndara Baladewa. Supaya Pandhawa kondur teng Ngamarta aja nganti cedhak karo Semar, ngoten. Jane ati sampeyan niku biyen wis meri karo Semar, ketoke rukun ning jane ndem-deman. Nek Pandhawa cedhak karo sinten Semar, niku sampeyan ora dikeparengake sarta ora ikhlas. Nek Pandhawa cedhak karo Semar, sampean semelang.
nek napa sing pun sampean tetepi minangka kewajiban dadi suwing para Pandhawa niku tetel mergo Pandhawa luwih percaya karo Semar Badranaya. Ngaten nggih? Cocok mboten? Kebedhek sampean nek mungsuh Bagong ora usah tok simpen, nggih mboten? Terus sampean ngejak bali para Pandhawa supaya ora cedhak karo Semar. Ngonten niku kula ngerti kok, Den. Kula ngertos, Dara. Wah, parang paring gagalan setan iki ora iblis lanang. Wah, ming dapure Bagong kok. Wah, keduga iso nglungake Yai Prabu Dur. Kresna saka Paduan Karang Kadempel. Ora mulat yen to adi kula nang gawa kadange tuwa. Iki genah nesu iki, Truk. Heeh. Lah piye? Ayo tandangi, Truk. Lho kok tandange piye? Wong sing gawe masalah kowe kok gendhi aku. Ya gentenan, masa anake Semar ming aku tok. Anake Semar iki barang e, bapak wis diunake kaya ngono terus iki arep dadi perkara iki terus piye? Aku dhewe. Ayo kowe sing gawe kowe kok. Gareng kuwi ngopo kuwi? Ora, aku wis ora bakal melu-melu perkara iki. Payah doan. Ledo gelem nyambut gawe nek wis ngarep Idul Fitri. Nek Semar wis tuku sarung lagi do nyambut gawe. Nek ana kanan kaya ngene iki dong, micaki mripate. Ana apa kaya ngono? Gugu karepe dhewe. Pripun, Den? Kowe wani ngene-ngene Kyai Prabu Sri Bathara Kresna, hm? Kowe wani ngomong-ngomong Kyai Prabu Ndarawati? Kowe ora ngerti nang kene ana sapa? Ana Baladewa. Yen kowe ngerti ana Baladewa tegese kowe kudune ora wani karo Prabu Ndarawati. Sing kandha sapa? Kula iso mong to. Kula niku ora tau wedi karo sapa-sapa. Kula ora tau wedi karo sapa-sapa. Niku niku pokoke apa jentro? Kula toyo kowe. Prinsip. Ah, pensil. Prinsip. Prinsip kula kaya ngoten niku. Kula ora arep wedi karo sapa-sapa niku wis dadi prinsip kula. Dadi nek sampeyan arep mbelani karo Nata Ndarawati, lek arep mbelani cara pripun? Kula ya mbelani bapak, mbelani para Pandhawa. Wis rasa kokian gunem, rawe-rawe rantas malang-malang putung iblis sanet. Wani karo para Jawa metu coba, eh? Metu coba. Engko ora dadi. Kamplong mutar. Metu jobo kule pawan sing jembar mau metu sik mengke kula nututi niki rung krasa arep metu. Nek wis dadi geger kaya ngene iki terus piye masalah? Kowe wani apa karo Sinom Prabu Mandura? Kowe wani apa karo Nata Ndarawati? Sinuwun Kresna ki wong ampuh, arep kaya ngono ora tau perang, awake cilik ning ampuh. Kae ndek pusaka senjata Traka. Cakra. Cakra. Kae duwe Sekar Cangkok Wijayamulya. Kae piyaine ora tau iso mati. Mergo mundi Sekar Cangkok Wijayamulya. Kae duwe panah Kyai Kesawa, nek disenggol panahe malik buta gedhe dhewe kuwi. Wani apa karo kuwi? Cakok gue gawe masalah. Mbok mau taren sik to, Gong. Ora ngawur. Iki lare ngrampungke sapa nek ngene iki? Pak polisi. Pak polisi sapa? Ayam kok ana Pak polisi. Iki kan negara hukum, negara hukum ya negara hukum nek ndur ngrasake Pak polisi wis sibuk. Dalane macet. Kok sik dipasrahi kon ngurusi kaya ngono barang ora. Petro nolo gareng kowe aja nyalahke Bagong. Lah pripun, Pak? Kawit mau janjane aku wis weruh. Ning ming aku meneng wae mergo aku kepengin ngerti apa to karepe Sundarawati lan Nata Mandura Prabu Baladewa. Sinuwun punta dewa preso. Kyai Semar aku ora bisa ngawuni ngani Ndara werku Ndara preso. Wah, bab sing endi? Ndara Janaka preso mboten. Aku ya ora ngerti Kyai Semar. Lahir wujude pancen sinuwun Ndarawati kali sinuwun Mandura. Ning batin iku menungso-menungso utawa panjalmaning jajalanat sing ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa. Ah,
Bejo Bagong kok ngerti marang kahanan menika, Ndara. Bapak Semar, apa Pak? Bapak Semar tau mulang karo anak-anak Netra, kuwi ora menggo ngematke kanthi lahir tok ning Permono Janggel jati. Jati. Kuwi ya digunakake ya Pak ya. Permono Jati kuwi ateges mata batin. Hah? Anggonamu mata menungso kok mata iwak. Mata iwak matamu kuwi ora. Kok melirik terus kira. Dorang. Nek ora ana iki, Pandhawa wis sirna marga mlayu. Marga layu, marga layu. Padhake ora. Ya Pak ya. Ora kaya Bagong. Pancen bocah wani dhewe karo wong tuwa, ning kowe iki pancen wasis dhewe. Aku seneng nek karo kowe. Aku seneng nek karo bapak. Kok genti ngeplak ora? Plak ora. Syukur-syukur aku gumbira. Aku seneng. Dadi kae mau pandal maning mungsuh to, Pak? Iya. Titikane ana. Titikane apa? Titikane apa, Kyai Semar? Sinuwun Darawati kuwi siji. Nek tindak adoh, mesti ngambah Dirgantara. Mabur. Monggo iki mau tak sawang saka kadohan kekuataning mripatku wis weruh saka adoh kono lah kok padha tindak. Ora ngambah Dirgantara, ora mudhun saka Dirgantara. Endahan pesawat paling Pak, ora. Cindrawati iki iso mabur dhewe. Angka loro ana sing ora diderekke utawa ana sing ora nderekke. Sing ora nderekke? Ndaramu Kresna kuwi nek tindak mesti bareng karo sapa? Ayo, pancen kowe wong sing pinter nek tindak karo sapa? Karo Lesmana. Ngawur. Sampe nang anu Senopati Ndarawati sapa? Setyaki. Karo Raden Setyaki. Kuwi ya ora ketok, mula aku banjur sajake kok tido-tido. Bareng tak pandeng nganggo Permono Jati wae. Sandangane Kresna ning jerone udu. Waduh, imitasi. Iya. Kok saiki nek ora ngati-ati akeh bareng ngono iki lho, Pak. Iya, bener. Mula ndaramu kae awat-awatana. Engko nek kira-kira ndaramu Ndara Werku Ndara Janaka kae ora kuwagang nandingi ndaramu Kresna karo Ndara Baladewa. Kowe mlayu wae matura karo aku. Wong loro e tak tandangane nek nganti Semar ora iso ngrampungi perkara. Wah, piye? Dirungokke kok meng. Dirampungke sik lagi. Ora rampung gawe ta. Doyan wae kowe. Wis. Diapurmu ora. Mengko aku nek nganti ora iso ngrampung ya aja dundang Semar Badranaya. Nggih, ngetaken Petro dalem tatanan para wadya bola sendika, Pak. Wong nom-noman rasa kon melu perang men ditandangi ndaramu Janaka karo Ndara Werkudara. Nggih. Nala gareng dalem, Pak. Kula mboten saged perang, Pak. Sikil kula becik, tangan kula cekot. Kowe ngisen ana polah mudhar. Malah kon ngisen iku lah nek ora apa-apa sing penting ora perang kok. Bagong aku ya melu-melu kudu melu wani. Wani miwiti kudu wani ngrampungi. Siap ngestakaken dawuh. Sinuwun Darma Kusuma, Kyai Semar no dawuh mopo. Monggo kula kanthi wonten salebeting griya den. Perkawis menika dadi pun rembak. Sajake kok ming entheng gegayuhane para Pandhawa mbangun karang kadempel ning kok godane kok gedene ora jamak.
ndak borongake marang Kiai Semar. Enggih, ngestaken dawuh Ndarana Klesdewa. Monggo mlebet wonten ing pepengkeran. Iya, Kiai Semar. Ayo tak dherekake, iya. Kakang Wiyanto aku tak dherekake. Petro, nun. Dawono marang pengrawit Karang Kadempel. Kon muni gending sesanti mulya supaya cedhak kamulyane Petro nggih, ngestake dawuh, Pak. Bye.
Ya. Bokon mangan aku no. Iki angge bawa mboten, Pak. Heeh, oh, menen. Kaya lek marahi ya, Ben. Mambiat mayon. Eman. Kowe bareng nyuwara kaya mangkono wong ayu. Pripun Kang? Aku kelingan kelawan kates nangku Kang sepisanan biyen. Lah, kalian sinten? Pasuryane tanpa beda kaya seliramu, mung beda nggon sikil. Sikile pripun? Bojoku mbiyen sikile kiwa kabeh. Kok isa? Kae kuku kae. Kae kukune dadi sitok ngono. Bebek opo piye? Gending pelambiangan. Abah golek golek incon kok ya iki to, Ba. Kok ya niki. Sampeyan niku incone niku. Laliane wis nuwun sewu lho, Ba. Mboten kok ungkit-ungkit nggih nuwun sewu lho niki. Apa-apa? Incon kalih Pak Bagio. Mati Sido. Almarhum kali Mas Kolik, Kolik almarhum Sido. Pak Gembur almarhum ya, terus sing niki sa, Pak Sandiro. Pak Sandirono almarhum niki. Tak goleki sing iki mergo iki wis ora enek layang kematiane. KTP kula seumur hidup. Ngapun. Oh, hubungane apa karo KTP seumur hidup? Nek macak lanang iki berarti gak nganggo iki ya. Ora usah. Ora usah wis. Tak cepet. Ngapo? Eh, saru. Wong isine ya mung kaos e lho. Ngapo to? Kowe aja ngecetin. Aku mengisi si kaos. Ning iki paling malah praktis. Iki nek teles di PP iso jajal ngonamu PP. Ya rubung laler no. Eh ngece. Kowe tabrak becak ra PP nggekmu tabrak becak. Pecah. Ya, terus ke. Nyeram bayi. Menawi wonten nyawi 27 Juli seragame napa mangke mbek aku lho Mas. Ayo nyuwun pirsa sinden-sinden. Ya engko tak kajenge kanggo khusus kowe wong kuwi hari jadi ana penghargaan buat apa ki tokoh masyarakat. Oh nggih. Lah kebetulan iki ketua komite sekolahan. Oh dengenane ngisi-ngisine aku. Lah pripun? Nang kabupaten nganggo dasi, nganggo jas komplit. Lah kok dasine abang enek tulisane Tutwuri Handayani. Jadi omong-omong. Dasi SD. Klerule jeles. Kimek yo ngono. Lah napa? Eh, ngapa? Kimek iki yo klerule jeles tak nggo bekeke bojoku. Nganggo kathok dalang kleru kulote sing wedok yo dienggo. Lah wis kadung teko kene apa yar mule nek. Yo cenanangan. Sumpah lho. Eh, ndi mbok delok? Aja, eh. Eh, delok. Aja, maune lodo ngene mbok delok male sesek. Lah ngapa? Mbah, aku yo nyuwun. Apa pengaruhe? Eh, tetep pengaruh ngono kuwi. Aku mbok ndelok kembang-kembang ora ngono. Eh, aja nang kene. Kok dilok aja nang kene iki nang ndir. Ya. Kang kalih yang
Aja tak Jani yaning talaga. Tanah India ku melyaring, ku melyaring Taman Sari Nuswa. Dipun lajengaken. Ugi dipun aturaken dumateng Kanjengipun Kabupaten Magetan, Bapak Bupati, Bapak Suprawoto, sekalian ibu, kalian ingin wonten dalem Bapak Sumantri. Kanjenge sepuh Magetan. Aku puang klinger Pak Bupati ngagem blangkon mak anu Ngayogjan. Ngayogja surjanan. Kaya Hadi Wijaya. Para ngersa dalem. Nggih. Mangga, Mak. Ya. Yeah.
Matur suwun Mbak Tati. Kerajaan Banyuwangi Jawa Timur mepet. Siro ring Gusti sedat takung awi kono mastu purnama sideng awi kono mastu silat mring wang jagat karana sirantanda kawisisaning bisana sono sinamung lang mulup wis tumasus tantun lambang budha sinantur tutur katela tulat-tulat mirating maradya winursita upama pramiskara karana biyutem ing jaman purwa binarti tampeng laluto manggih teka pasraning gupita tanpun renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggung panggung panggunggung sang mureng koto sebebiar dumadining wayang purwa borakaning kondoli narik runtuting basa dungeng unung musura sayani narasaya karaos mulat sairo hangersa wani proheng diri rasa mongsong romangsani lir jalma ngilukaca jarwe basenakup caing carita lo becik wis gemlar jroning pageliran yaiku sejati namriksani pagelaran ringgit purwa surya tandra ndarom yang kartika pinurba kodrating kawasa sari ratri hangi dri bawana pura tekeng dusina gilir gemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar temangkar kaya sirambun kaya jawa pati ngerembya dadyo padangin kutu-kutu walang atogo burun monom yang burun toyo dadyo beranaan tanpa wijalan padang terawangan nari sang diwang rawi ingin ngasa merbawani jagad mungging jagad wetan duk mungup-mungup mungging harani bukir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi soyo dangu sumunu sang diwang arko katon sebelak kanan kiri ngabang ispun jenar kamper bawah nari sanggih bang basonto tanam tuh katon ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuk ing gunung kini melan gendanu kasiring prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dangus lain kaplo dasi dene rasa ngupaya buka garap tegal sawai anglur selur tanah pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garlukune hanggiring raja kayane samreh ana pirembagan samarwangi sang iwang arko saya dangu saya inggil kados nare jagat wis katon melok dening ing kiblat papat lur kidul wetan kulon sunare jagat kang samurbut yodo rebut tejo rebut kekuwung parandri datan on kemadani kekunging projo ing astina ya ing gajahoyo ya ing liman benawi ya ing kuru janggala
apan sedo kinarep pambukaning kondo sarat rimanggi kronono golong asti nuntut mati saking puluh-puluh bebanjaran singa sabantuyo benawi tinambi umbak samudro birang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cokrowolo wane-wane cakling wisik samuneng kirping jurang corong kinepung gua sirung kinarjo susuing beksilawet miang sarang burung wonrugi pasir antar sasono jembar kebekaning pasir gemelaring garis pinggir tanam tubuhan rembuyung ruyo-ruyo karang kitri ruwe-ruwe roning lopo pratondo bimi subur pasir ten mawur sadengatan durut nandu tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung banjengan hangarang sang langit linggak-linggok lampain toyong ngemijil saking sendang-sendang mending tertani iline pinoro-poro palini tinambi waduk benendung-bendung kinaryo hangilani sawah miang pategalani noro kismo wakil pangulang tetani nebasan tan ono bumi saceng kangkang selo sadaya tinanduran tantu kang murakapi tanjo batari sri hagelaring pasabinan yayah rukmi sang sari kang pinangku pertiwi pategalani nunggu pulau wijeng kang rembuyung gegodongani hambiet woi nganti oyo manglung-manglung awit pitani polo kependem, polo kesimpar polo gumantung sadotan kuciwo cinawit ulan kang maweh kesarasaning diri ingon ngono jokoyo pitewen sang sang remboko lamun jangka gelaring pangonan lamun manci serap suryo samyo mulih marang kandangi diwi-diwi datan ono carane kandang ngangguin nancing palang labet tebi saking tindak turjono cuti samyo sayek seko kapti akaryo luguring nuso bongso tiwinegari ngastino wono kengimbangin gunung hanggung rinekso merih alestari ron tumurun terah tumerah sadyo dadyo reguruganing lingkungan langkung-langkung lampun to tinaliti jalmo samo sambet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsono sinang soyo tebing wodo winodo anana mung samat sinamatan doyo dinayan sawi jiwijus mapan jati ing jijiban ingin piji tembah wujud manung galing cipto rasa karso hamba barakaryo ingin binasa ke negari ngasno lagi khusus menolaki ngancik marang jaman kencono panjang punjung pasir pamukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gede obore padang jagat tidur kukusi turto ado kuncarane turto kasusreng monco projo lah sinten to wau ingasno bisaran ingadil bro cengasno merangkir ucapno dosa namaning sang noto dosa raning sepuluh nama wis mestani jeluk sanata prabu Duryudana ya prabu Suyudana ya sang Joko Pitana ya Jaya Pitana ya Gendari Suta ya sang Dastratmaja ya sang Tripamangsah ya Kurawendra ya sanata prabu Kurupati ya sang Nata prabu Gandarya Nata kondang nalindra guna ngagunatan ngendak naning jalma luhur ratan kula ngilandhepan kasoring sesami yento ginunggah kira ing jajahan luhuring keprabon sadalu mangketan apa dhuti pinunggal kang kawicarita risa jua santo kepareng wis tinggil blatul-tulung gadampar kang pinalipit ing kencana pinatik sesutyana werna leme babut permadani sinebaran sari sari kongas ginunggah witulis sajebat kasturi dene sanggaring para biyada manggu ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacarane keprabon banyak dalang sawung garing kaco asti panggo kang samya rukma kinebutan laring manyura kanan kiring kongas gandeling sanata pindho prayangan blabar dumengging pangoraan tembene kang mriku sira sipat kamanungsane panjenengan sang Hyang Bathara Kuwera diwani kesugihan nang Jawantah pepanggenging pasibaning para wadyabala para kawula miwah para nayaka mbekambir blabar yayah samudra datan tepi liwat datan kandung sandaring para anungan utungling mulut jeng astina ingin sampun kemarin ngerpepeh ngerpepeh pindho soto matarangan suku janggut teken dodo mabukuh susilastowo menikoto warnani sang nindyo mantri muka parsaring projo ada dalam yang paloso jenar rekino pati haryo sengguni yo haryo suman yo tri gantal pati najan sampun katingal
kembang bro jambulwanel parandiri pinarjo ngasto batal wakiling sang bumi noto pati harus kuni mengerakan ujung paran pulau-pulau jengastino pandito ing sukolimo peparap begawan duno yosangku mboyono pandito buntas kawrisidik paningau sabarang mengandikane dadi turto kundang dadi guruning sang yoporo urowo begawan duno mengerakan kadang noto satu yang tirto tinaratin Haryo Kartomarmo ingwingkeng hander melabar sang gani ngayko samyong gantung pasisiran jejel riel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan posolo laban kadang morosebo ing alun-alun hambita gendiru untuk umbul-umbul kekiter hangen danu yayak imun di mongso labu baiknya megar milu jamur barat di mongso rendeng tumbak eko jati ngarangi mongso ketigo kalau diri kau tinggal di dem jenjemat dan yang pasti makan negari ngastino tanah ingin samnya nyabu nadian kegudungan tanah ngobah samirono datang mampah kabar suara ini pradunggu menyangarangin mimah pangli ing waranggono akar wasri madianing datul yo bro jengestino dadak sakling naik kawis tinggal rawi pun untuk agung yang manduro dadu guraga paling garis sanonto prabu duryudono si gerang acara ini lenggah para diri sanoto dan para mandara pangandikan katungko suara ini bendi munyo mangungkung dadu katundo beli sanoto sama mandara pangandikan teko mangono wijing mangan diko sanoto prabu duryudono ingkang dereng kababaring lisan long-long rambyang nenggang sasongko kumenyar
Setedon ning mase wakan posono maneka warna Pitengodyono miyang panjra sarwarukma banyo kang so mirat kenyaring tejo sisiring tadit Om Om Wimbo kekandam re Maruto Maruto
Mangambar ungas ung mangkyo tarat jating broco kawaryan musunyo ruri ora mangreheng ukara karana tanpa palupi atilar silastuti Sujono Sarjono Kalulun Kolotido Tidem tandaning tuh mati ngaruban rupi itu Sumono mangadinuwi. Ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubadara. Paman. Paman Wasa Jenar. Ayo ndadekake gugup pekira si paman marira piji wonten ngajengan manira. Paman Patih Arya Sengkuni. Kawula ana nun nggih anak Prabu. Sakalangkung gurawalan panampinipun ingkang bapa ing kematian, sareng kula tampi timbalanipun maduka anak Prabu ing Ngastina. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun kumite racaruk maras nanging sanes wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan wonten sabda pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina nggih ingkang bapa cumadeng dawuh timbalanipun paduka anak Prabu Semban kula ing Ngastina paman ploso jenar nggih kadiparan hanggresi paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Mranata tata rakiting negari Ngastina mula diage matur marang manira samendang aja ngantun ing ngarempit paman ploso jenar menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek seka kapti akare luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun pun abdi perjurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridane ngaprang Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kematian
remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggil kawula nom ndadosaken suka parwata suta raos ing manah mboten langkung pakareng ing utama tindakna selawase lan kaprayogakna kang resi paman ngadhep marasaning maniro paman mloso jenar kula nom inggih sampun mboten kirang prayogi anak prabu namung denan saksamunipun kemareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhap padha paduka anak prabu ngestina nggir kula tampi dawuh sami-sami paman mloso jenar Bapa Merban Durna sarawujeng andika Bapa ing sungguh limo katuran karaharjan tedhak paduka wonten negari ngestina Bapa Merban Durna oh astaka swala sira bertapa swalu gimbal sumaranti sumaranti hawela hawela kula nun inggih ger tansah pinangan ing kawidadan ring sami kula sowanipun ing Bapa ing suka limo manggih widodane sekala sowan kula durga mendhak kala sirna namung keparenga ingkang Bapa ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngestina Ngger anak Prabu Duryudana sampun kula tampi akarya bombong raos ing manah Bapa Merban mboten langkung kasih kecakno anggen jengan dika lenggah kula naknan Ngger sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang Bapa ing suka limo wonten negari Ngestina dinten sak mangke menika Ngger anak Prabu Duryudana apa dene sira Dimas Kartomarmo prayoga nunggone sing ading ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Kartomarmo. Diwaji. Sampun mboten kirang mriki piswanipun ingkang rayipun Kartomarmo. Namung dalan sak samunipun kemareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk kersa paduka Kanjeng Koko Prabu Semban kula. Kartomarmo ingsun tampa. Akarya bombong penggali ingsun ora liwat. Tatanan ming sagung kang padha gantung sibo jenenge ingsun diambabarake wigatining pasewakan aja nganti ana ing padha saur manuk Dimas Kartomarmo menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candi nggo jimat Koko Prabu Semban kula Dimas Kartomarmo iya nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh jeneng ngandika Kanjeng Koko Prabu Baladewa wonten negari Ngastina ingkang rai ngaturaken pasegan panorami kunjuk sandhawa padha paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Ubathara Wayaptara jagat Pathik Indra Jaladewaku Yayi sampun kula tampi asung pambagenipun Yayi Prabu ing tumanduk dhateng Raka ing Mandura akarya bombong raos manahipun ing Raka mengosok wangsulipun kemarin kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Ngestina Yayi Prabu Duryudana ndadosaken suka marwata suta raos ing manah mugi amawahana kabagyaning lahir batos kula Koko Prabu mboten langkung kasih kecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Baladewa sampun mboten kirang mriyogi piswanipun ingkang Raka ing Mandura wonten ing Datulaya Prajeng Ngestina dinten sak mangke menika Yayi anda dosakan kaget sutaning manah dini rawa paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sengkan datan pepepuyan upamya sak mangki wonten wigatos tu wonten kababarana nanging sak deringipun keparenga ingkang rai ngaturaken sewu genging kalepatan ingkang diagung pangangsami dini kula mboten hang acarani tedhak paduka mawi tata upacara ning kaprajan sak mboten-mbotenipun kula saged nyawisaken rata kencana kinarya metuk paduka Kanjeng Koko Prabu miwah nyawisaken hermawar kinarya miji yampian paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat pasisaning Ubathara Wayaptara jagat Yayi nadyan nembe kawiyos sing mangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh manahipun ing Raka ing Mandura bebasan kadidene kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu midhanget dateng wiyos sing pangandika paduka ing mekaten namung panginteripun ing Raka ing Mandura tata upacara ing kaprajan ing mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi kapisungsungaken dateng Raka ing Mandura sabab pangraosipun ing Raka ing Mandura pendhak-pendhak kula sowan dateng negari Ngastina dan prabeda kula menika wangsul dateng negari Mandura malah kala mangsa ing sampun katetepaken binjang menawi Yayi Prabu wonten kaludhangan nedya tetinjo dateng negari Mandura kai calno jigo kelawan pekewu durga masa nggarungi Mandura karengku kados dene Ngastina Yayi Prabu Duryudana
matur sembah suwun tanpa pindhan dene mekaten ya sing mangandika paduka Kanjeng Kakawu Prabu ingkang salajengipun kepareng hamba baron ingkang sejati menapa ing dados wigatosipun dene jengandika kepareng rawuh wonten negaring Hastina Kakawu Prabu Baladewa yayi kula wonten timbalan menapa kula ingkang sampun kladuk yuswa menapa yayi ingkang supe sababipun menapa dene paduka paring dawuh ingkang mekaten nitik nawala ingkang sampun kula tampi tigang dinten kepengker paduka Yayi Prabu atur nawala dhateng ngeroko ing Mandura sareng kula suroso isining tulis madyaning nawala menika kala wau ketingal bilih paduka hamiji dhateng pisowanipun ing ngeroko ing Mandura titi kelenggan sak mangke menika persasat nganti kaya gelak kula gelak lampah kula daya-daya prapting negaring Hastina pengajaping manah mboten wonten sanes kejawi namung enggal kula cemadung dawuh timbalanipun Yayi Prabu ing Hastina menika menawi mboten lepat nanging wadene sawanipun ingkang raka menika sinengguh mboten sengkan-sengkan ingkang raka ngaturaken sepinten nggih kalepatanipun ingkang raka kunjuk ngarsa paduka Yayi Prabu ing Hastina Kakawu Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadhah wadono ngantos kula kalibyan bilih rikelenggan menika kula hambuyungi dhateng rawuh paduka Kanjeng Kakawu Prabu alah-alah syukur yayi syukur menawi tetelo mekaten tumunten keparenga kula nedya nganglungaken jonggo nilingaken karna Mas Tuti Sabdo Tomo Paduka Yayi Prabu wonten menapa dene jengan dikong lempakan sangganing poro sepuh jengan dikong lempakan sangganing poro nayoko punggawa ingkang semanten kathahipun mbok menawi badhe wonten pangandikan Paduka Yayi Prabu tumunten kababarana kula nedya ngangrungaken jonggo nilingaken karna Mas Tuti Sabdo Tomo Paduka Yayi Prabu ing Hastina Yayi Prabu Duryudana handra ingkang buswitorum Siliring Samirana mri Kadung oh ngas kandanyo Maweh raras renaning driya babar pisan bilih badhe mekaten lampaning kenthah kula sandhang anggenipun kula nglempaken sangganing para sepuh kula nglempaken para nayaka punggawa sedaya para pinisepuh sampun kemarang lenggah madyaning Datulaya niatipun ingkang putra mboten badhe ngrembak babakan perkawis negari Hastina tuwin kula mboten badhe ngrembak babakan kula warga salebeting kedhaton miwasak njawining kedhaton saha kula mboten badhe ngrembak babakan kawula negari Hastina menika babar pisan mboten nawanggen kula nglembaken para sepuh menika estunipun namung badhe kula aturi anak seni anggen kula badhe anyuntak dhateng gegembolaning raos kula yayi wonten menapa semunipun rengu pasuryan paduka sajaipun kathah perkawis ingkang ginebeng wonten salebeting penggalih yayi sebatu sang enteng-entengi datang menggali paduka Yayi Prabu
sampun ngantos kawratan ngasto bawat pemerintah negari Ngastina tumunten kababarno. Wonten menapa dene patung ngrembaken sanggering para sepuh? Gusti Prabu. Mboten kinten babar pisan. Ing atasipun kula menika Nalindra Gung Binatara. Kula menika wenang nepak bun-bunani wong sak negari Ngastina. Kula menika dipun sebat Nalindra ingkang kuncara hanjayeng bawana jagat persasa tanpa timbang. Kula Nalindra ingkang sugih bondo bandu, sugih bondo tekesi brana picis. Sugih bandu kula menika Nalindra ingkang ababala raja. Nanging jebul derajat pangkat panguwaos ingkang agengipun tanpa timbang menika kula wau mboten sak timbang sak bobot kalian batos kula. Liripun kados pundi patuk paring dawuh mekaten. Kula menika kulina ngadepi dhateng para kawula ingkang mayuta-yuta cacahipun. Kula menika kulina ngadepi para sepuh ingkang sakalakung pinter tinimbang Duryudana. Nanging manah kula mboten kados ingkang kula raosaken. Ing atasipun kula menika Nalindra jebul lepeh temen gedhoane. Ing atase kula menika ratu jebul ati kula gampang diobat abetaken. Dhateng lelampahan pasumenan ingkang sampun kelampah. Tuwin kula lampahi mbok menawi dinten anggara kasih ingkang sampun kepengker. Wonten madyaning pasumenan ingkang kababar kawursita mboten badhe kanyono-nyono nalika semanten wanci ketiga ngerak angagak-agak sampun malih tumetes sing jawah nadyan embun kemawon kados sinumpet dening panguwasaning dewa. Nanging dumadakan tanpa dadah tanpa pernah dumados jawah dres mawa sindung riwut satemahakarya banjir kawontenan negari Ngastina. Banjiring negari Ngastina menika kala wau ngantos saged kendhang ngundhangaken dampar keprabuning Ngastina. Kawrabu kula kepelajar pados papan pandelikan sareng kula tamataken tuwin kula waspadaken kanthi permana jebul toya ingkang minggah wonten ing Datuloyo ingkang wujud toya ingkang bena menika kala wau mboten mujudaken satunggiling toya limrah nanging dangu-dangu wujudipun rah abrit bergadak malirah angebaki Datuloyo negari Ngastina. Oh Prabu miris raos sing manah kula dumadakan dereng ngantos kedelarung-delarung anggen kula nandhang pasumenan menika kala wau gregah kula wungu saking Nindra. Wiwit dinten menika kula mboten jenak, kula mboten kepenak, kula mboten gadahi raos tentrem. Tansah diwepitung dhateng wayangan impen ingkang kula lampahi menika kula wau Kakang Prabu jagat dewa patra jagat pangestu kula wilatal. Nyuwun pamunten Yayi. Semunipun radi kaget raos sing manahipun ing Ngoroko ing Mandura sareng patuko paring dawuh ing mekaten menika kula wau. Nuwun sewu. Sangat boten nginten ing atasipun paduka Yayi Prabu menika Nalindra. Ingkang kula kinten sampun kandel kekiatan lair lan batosipun. Nanging jebul tasih gampang dipun gegabah dengan wujudipun pasumpenan. Mongko ujaring para sepuh, ujaring para kaki-kaki nyebataken bilih pasumpenan menika namung kembangipun tiyang Nindra. Tegesipun tiyang menika menawi boten nandhang pasumpenan wonten madyaning Nindra menika kala wau ateges sampun nanglampahi mati suri utawi pejah sawetawis wekdal. Iye. Nanging sabab menapa paduka sangat-sangat anggenipun metang dateng impen ingkang paduka lampahi. Tumrap kula mriku namung bebecer dateng wekdal ingkang tanpa gina. Namung bebecer dateng penggali paduka ingkang boten wonten ututanipun. Lha sak mangke kula aturi anyupekaken dateng kawontenan ingkang paduka lampahi. Langkung prayogi paduka ngasto bawat pemerintah negari menika kanthi tewaju mergi paduka menika Nalindra Yayi. Nalindra menika wong kang sinambiran pakaryan nyekel kendhu kencenging pernatan amis baji ning negara menika wonten pundhaking ratu. Lah yen ratu nuwun sewu namung kerut larut menggalihaken dhateng pasumenan menika mangke ingkang ngraosaken boten namung panjenengan nanging kawula nayaka sedaya nderek ngraosaken. Awit Nalindranipun sampun sisip anggenipun tepi dhateng kewajiban minangka Nalindra maranata sagung para kawula miwah para nayaka. Belengking saking menika Yayi sampun ngantos dipun penggalih. Sampun ngantos dipun lebetaken wonten salebeting manah. Ewadene paduka badhe anggrejah tuwi namitang dhateng impen menika kala wau menawi paduka nimbali dhateng Roko ing Mandura menika lepat.
Liripun lepat kados pundi? Krana kula menika mboten nate pitados kaliyan ingkang naminipun Impen. Kula menika mboten nate pitados kaliyan naminipun Impen. Ingkang kula pitados namung panguwasaning Gusti Kang Karya Jagat. Ngaten kemawon. Nggih. Matur sembah nuwun Koko Prabu. Nggih, dawuh sami-sami. Namung ora digelo ra sing manehipun ing Koko Mandura. Gelo sababipun menapa? Kula katimbalan wonten negari Ngastina menika pengajaping manah wiwit saking budal saking negari Mandura. Dumugi wonten negari Ngastina, kula menika pinaringan kewajiban. Upaminipun kula kadhawan minggah gunung, medun jurang tuwin beto gebarang ingkang awrat, menika mujudaken kasetyan kula dhateng Paduka Yai Prabu Ngastina lan tertentu kula sagahi. Menapa kula dipun dawuh supados nyingkiraken parang muka ing badhe anggepuk negari Ngastina, tentu kula sagahi. Nanging lha kok iman temen? Iman temen. Kroyo-royo saking negari Mandura kula menika angadang-adang gregeting ngosi ing manah kula nyadong timbalanipun Paduka Yai Prabu. Lah kok sareng dumugi wonten negari Ngastina, bala dewa menika Ratu Gung Binatara kok mingjak ngrembug perkara Impen. Kula nuwun sewu. Menika kula mboten matuk, kula mboten rujuk, tuwin kula mboten condong. Amargi wiwit rumiyin ngantos dumugi sak mangke menika kula mboten pitados kaliyan ingkang nami Impen. Nuwun sewu nggih. Menawi mekaten panjenengan boten pitados kalian para sepuh. Nun sewu paman. Boten tegese kula menika boten pitados kalian para sepuh. Namung tumrap kula Impen menika mujudaken kapercayan. Percaya ya kena, ora ya ora apa-apa. Tumrap kula ngaten. Oh inggih. Inggih sebab menawi petanganipun para sepuh Impen menika wonten maknanipun lan wonten werdinipun. Mbok menawi piyai semanten menika sampun mriksa sedaya ingkang winastan titiyoni gandayani puspa tajem utawa kacitra kasudarsana kadara dasih. Nuwun sewu lho, kula menika namung saged mestani ning bab perdine kula mboten mangertos. Ewadene nggir, nuwun sewu, paman hayo kados pundi? Wonten mriki menika wonten pandhita ingkang sampun buntas kawruhipun. Sidik paningalipun, cetha paningal lair batosipun. Petanganipun kula kinten mboten badhe kalepyan. Mbok inggih paduka andangu dateng Kakang Prembandurna ingkang langkung pono babakan pasumpenan. Kula sumanggahaken ngersa maduka anak Prabu Ngastina. Bodono. Wonten dawuh, Ger. Kinten kula mboten badhe ngambali aturipun ingkang putra Ngastina. Bapa Duna sampun midhanget piyambak, mriki kula aturaken ngersanipun Koko Prabu Baladewa. Ah, oh, gandhek blekujuk swalu gembal. Sumarante, sumarante, hawela, hawela. Kula sampun ngertos menapa sampun paduka ngendikaken dhateng ing ngenoko ing mandur anak Prabu Baladewa. Bapa Duna kasinggihan mekaten. Menggah pamanggihipun Bapa Duna kados pundi? Nuwun sewu, Ger. Menawi pamanggihipun ing Bapa ing Sukalima, kula ragi cocok, kula radi matuk kan pamanggihipun Adipati Haryo Sengkuni jernyatanipun pasumpenan menika tumrapipun para pesepuh, para kina sami nyebataken sumpena menika wonten tigang perkawis, Titiyoni, Gandayani, Puspa Tajem utawi Kacitra, Kasudarsana kadara dasih. Lah rak tenan to. Cocok to, Kakang? Cocok, Dik Mati, cocok. Nah ingatan wonten werdinipun. Wonten gen, wonten werdinipun. Werdinipun kados pundi? Menawi tumraping ing Bapa ing Sukalima, werdinipun pasumpenan menika piyambak-piyambak, wancinipun piyambak-piyambak. Wancinipun menapa? Titiyoni menika wancinipun tabuh 9, dalu ngantos dumugi tabuh 12 dalu. Menika sanes tiyang nyumpena, nanging tiyang menika ketonto. Ketonto tegesipun? Upamanipun tiyang menika nggadahi pepinginan nanging dereng saged kelampahan. Tumunten kabekta anggenipun nglampah nindra tuwin ketonto. Dipun sebat menapa ingkang dipun pepinginan ini menika tuwin dipun sebat naminipun ingkang dipun kersakaken. Menika tegesipun tiyang ketonto nganti kegawa nalika turu. Lah tiyang menika nggadahi pepinginan ingkang dereng kasembadan menika sinebut Titiyoni. Gandayani. Gandayani kuwi pancen impene menungsa turu Dik Pati tegese wong sing ora nglakoni impen Gandayani kuwi tegese wis mati suri. Oh ngono. Heeh. Puspa Tajem. Puspa Tajem kuwi impen sing bakal ana nyatane padha karo Kacitra Kasudarsana kadara dasih. Kacitra kuwi wong ketuntu, Kasudarsana kuwi impen sing kudu dilakoni. Kadara dasih kuwi impen ingkang ana maknane. Wancinipun piyambak-piyambak. Gandayani tabuh kalih welas dalu dumugi tabuh kalih dalu dumugi tabuh sekawan utawi gagat bangun raina menika sinebut Puspa Tajem. Nuwun sewu nggih panjenengan nyumpenta wancinipun. Nalika kula wungu saking nindra menika kula sampun kapireng kluruk ing jago ingkang wonten ing Brang Wetan.
menika tegesipun sampun gagat bangun rahino. Menika tegesipun masuk menan penik paduka menika puspa tajem. Ih, kasinggan mekaten. Oh, nek ngoten impen sampean menika badhe wonten maknanipun. Negari Ngastina menika kedatangan banjir ingkang tanpa sangkan paran. Ngantos minggah wonten ing Datuloyo. Banjir Kakang Dura. Werdine piye? Dik Mate, banjir kuwi banyu. Banyu kuwi penguripane wong sak alam donya. Wong sing urip tanpa banyu mesti ora bakal iso urip ning alam donya. Mergo banyu kuwi iso dienggo ngombe, iso dienggo adus, iso dienggo umbah-umbah lan sak piturute. Iya. Mula wong urip ning alam padang kuwi mbutuhake banyu. Sapa sing kekurangan banyu mesti ora bakal iso urip. Mula banjir ingkang wujud banyu mau mujudake sewijining penguripan ateges negara Ngastina iki bakal dadi negara ingkang gemah ripah loh jinawi karta tata tata raharja. Ngono Kakang. Heeh. Mekaten Bapak Tuna kasinggihan, kasinggihan. Apa sing ditandur bakal tukul, apa sing ditancepake mesti bakal iso ngrembaka wawane, iso ngrembuyung gegodhongane. Banjir wujudipun toya. Banjir wujudipun toya. Nuwun sewu Bapak Tuna. Wonten dawuh. Kula nate dipun dawuh dening Bapak Sagupa nalika kula wonten Widolo Kandang. Menawi impen ingkang wonten sambung rapetipun kalian toya menika impen ingkang boten sae. Ah menika rak rumiyin. Sameneika sampun dipun gantos toya menika sae. Tapi panjenengan menapa menapa gesang menika boten betahaken toya? Betahaken. Lah rak ngaten. Tegesipun toya menika penguripan, penguripan menika apik. Nggih, matur sembah nuwun. Sami-sami. Namung elokipun. Elokipun kados pundi, Ger? Toya kula wau kula waspadaaken dados rah. Sirah sanes. Rah utawi getih. Toya mau banyu mau dadi getih Kakang Durna getih ge. Kuwi apik teh kuwi pinunjul. Heeh. Tur nuwun sewu Dek Pate. Getih menika nak werne abang ta? Nggih. Abang niku werna sing nyermomeng. Nggih. Werna sing cetha dhewe. Kula aturi nyawang saking katebian. Werna abang, werna putih, werna ireng, werna ijo, werna jambon, werna ungu dadu lan sak piturute sing cetha dhewe disawang liwat mata kuwi mung werna abang. Oh, ngoten Kakang Durna. Nggih. Dados werna abang menika mujudaken negari Ngastina ketaman banjir getih menika Ngastina menika badhe ketingal nyermomeng. Oh, nyermomeng. Nyermomeng. Tegesipun Ngastina menika badhe kuncara Hanjayeng Bawana dumugi wonten pundi papan negara Ngastina menika saged dipun sawang wonten pundi kemawon. Ngoten Kakang Durna. Menika panggerbaning manah kula, Bawa Durna. Wonten dawuh. Dampar kendang. Dampar papan pelenggan kula kendang kapracundang kuntal kaprapal kabekto bandering banjir. Dampar menika pelengganing ratu. Tegesipun paduka anak prabu menika saged jajah wonten mudi papan jernyatanipun Nalendra menika duwe kewajiban inggih menika jajah negara bedah negara mboyong putri tegesipun dampar menika badhe keli dening bantering banjir ingkang wujud rah menika kala wau tegesipun paduka menika badhe nglenggahi dampar wonten pundi-pundi papan negari pundi-pundi saged panjenengan bedah dipun tatosaken setunggal kan negari Ngastina ateges Ngastina menika saya amba saya amba saya amba saya jembar jajane saya jembar panguasane Ratu Ngastina. Mboten Bapak Tuna. Nggih, Ger. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nuwun sewu, Yai. Miturut pangraosipun ing Raka ing Mandura, menawi dipun ngendikaken ing Bapak ing Suka Lima menika kula nuwun sewu, kok ora dibenten kaliyan manggih kula. Pamanggihipun kok ora Bu Mandura kados pundi? Pas menanipun panjenengan lampahi menika nuwun sewu, lerekipun mboten sae. Mergi banjir menika nuwun sewu menika ugi mboten sae menawi etanganipun piyai sepuh langkung-langkung banjiring toya menika kala wau wujud rah menika ategesipun menawi negari Ngastina menika badhe wonten kathah pepati luwih kathah kurban ingkang tumanduk wonten negari Ngastina Bawa Tuna kados pundi pamanggihipun tiyang menika benten-benten menawi anak Prabu Baladewa manggih bilih abrit menika mujudaken satunggiling pepati utawi kurban kula semanggaaken nanging tumrap kula abang menika sae nggih. Nuwun sewu Bapak Tuna. Menika mboten mujudaken abang ning rah utawi getih. Getih menika wernanipun menapa? Abang. Lah. Ha iki sampun jeneng getih kok ora ana getih kok biru. Cumi-cumi apa? Iya.
ning pangraos kula kok mboten ngaten. Panjenengan gadahi pemanggih piyambak, kula gadahi pemanggih piyambak. Namung kanton mangke dipun titani kemawon. Pemanggihipun Durna kan pemanggihipun anak Prabu Baladewa menika leres ing pundi? Menapa negaring Hastina menika mangke badhe kedatengan parang muka ing sak mangke badhe ambedah negaring Hastina. Duwen damel kurban wonten negaring Hastina. Menapa Hastina menika mangke badhe anjayeng bawana, badhe kondang kaloka amargi pambatang kula erah menika wujudaken werni abang ingkang badhe nyermomong negaring Hastina. Kondang dumugi mudi papan, Ger. Dipun nitani kemawon. Mangga dipun sekseni dening Adipati Harya Sengkuni. Nggih, Kakang Durna nek konten kula nderek mingkantun seni bener anak Prabu Mandura napa bener Kakang Durna? Ah, mesti bener kula. Kula niku ora tau meleset. Ora tau meleset. Aja kok patang ngongko roh ngongkoe ra meleset kula. Nuwun sewu kok mesti kaya ngono lho sampeyan niku mbok ya dilereni. Ora iso, ora iso. Pokoke tak tekati pokoke. Ben kendaraanku entek ya ben. Ya ora ngawur ta ora. Senengane wonge ora ana kok wani iki di streaming lho Kakang Durna. Sing penting iso tuku neh. Ayo. Wong iki sing penting leleng. Nggih, nggih. Titeni mawon ya, titeni mawon. Sidhem jroning pasewakan Wadyagung tanpa sabawa. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya ong kurdo-kurdo reka kiri kiri pro nanggono magawi oglar ong ong didhematani pasewakan nalika sawantos sami midhangetaken manggihanipun Begawan Durna tu Winata Mandura pandhita ingkang wicaksana wasis tuwin Nalindra ingkang wicaksana ndadosaken din kemadyaning pasewakan negari Ngastina nadyan uta Ngastina Prabu Duryudana datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinukarta. Lenggahi kanyut nangga wardu kanyut dalem ganten wardu jarwa keca nangga durung abang idul-idul manding dasaring pertala kasaru geger njaba piyak ngarsa tangaping wirya sebar bonamu apa to kang dadi darunane ora numantan wong rangkeng gajah medhun saka wandilan kejawi namung sawanipun wonten satunggiling caraka ing wantun miyak setinggil natrata minggah madaning datulaya agarya cingak kang samaya mulat mangrombaing para kawula kanca piyak-piyak ana daya minggir dalu dalan dalu dalan minggir. Yeah.
sinomati sinomati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana pale lumut kambrakanggeng awit dedenceng dencengan oh jagat dewa batara oh rabu wonten dawuh dereng antos paripun anggen kula nampi timbalan paduka mriku mboten pangling wonten satunggiling caraka ingkang abiyantara merawa mereka tasih sumitrani pun paduka Kanjeng Kakawu Prabu Yayi nadyan ingkang raka nembe sepisan menika ngawuningani dhateng punggawa ingkang sowan ngabiyantur ngersa paduka Yayi Prabu tumuntun katimbalana menapa wigatosipun menawi sekintenipun wigatosipun menika kala wau sae paduka kedah nglenggahi bawa leksana nanging menawi namung badhe mbebutek banyu bening kawontenan negari Ngastina paduka sampun tumut-tumut pasrahna dhateng raka ing Mandura kasinggihan sabda pangandika paduka Kanjeng Kakawu Prabu mugi kepareng ngopi narak ingkang langkung sekeca kula badhe andangu dhateng lari utawi caraka ing nembe sowan menika kula semanggaken Yai Kisana aja kinenten ingsun tumambuh yekti sawek sepisan iki ingsun wanuh sira kuwi sapa lan wigatine apa dene sowan ana negara Ngastina mongko tanpa tinimbalan nunamit pasang Kalimantan Bit pina-pina ing ladeni dumawaing tawang tuwang sinuwun awon tan para warni menawi paduka miji dhateng ingkang abdi kula menika nayaka kula menika nayakaning Nalindra yen pancen kowe nayakaning Nalindra Nalindra sapa lan ngendi negarane saha kowe kuwi sapa kula menika abdinipun Sang Prabu Bandung Naga Sewu mapan wonten ing negari Bantarangin wonten ingkang sudi mestani dhateng kula kula menika Senopati Naga Bantala Senopati Naga Bantala nun kasinggihan mekaten wigatine apa Senopati Naga Bantala kula nuwun sewu menapa kula menika sampun suman ngersanipun sinuhun Prabu Duryudana ora ana loro jagat iki ingkang modha kalan panjenengan ingsun ya ingsun iki Nalindra Ngastina Prabu Duryudana menawi ngaten mboten klentu anggen kula kekalangan malaya ngidri jagat persasat sampun tepung gelang jagat menika kula upaya wonten pun ditunungipun negari Ngastina sak mangke sampun pinanggih kan paduka Prabu Duryudana namung sakderengipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngeso paduka Gusti kula ingkang sinuwun Naga Bantala tak tampa ora liwat pangestu ingsun tampanana kula pun dienggo jimat paripindayan ing kasantosan ingkang salajengipun sinuwun wale-wale menapa sowan kula diutus dening Ratu Gusti kula Prabu Bandung Naga Sewu ingkang wigatosipun ngaturaken awala kunjuk ngersa paduka Gusti kula sanata ing Ngastina wontene sulawesipun awala kula piyambak mboten mangertos menawi wonten suwek ing Deluang sak mangke jonggo kula ingkang kinarya lintu jernyatanipun kula mboten wantun ngawuningani isining awala ingkang kula kunjukaken ngersa paduka Kanjeng Sinuhun Prabu Ngastina Bandung Naga Sewu Ratu Gusti mutusan kelawan sira Naga Bantala atur nawala lan panjenengan ingsun iki mekaten kasinggihan diwaji mula kagi aturna Naga Bantala kagi atrisang kapirango rinanggul kinembet kampit dosang reknaning bawana ing
Bung mesti nampi nawala dening Sang Nata ing Ngastina Prabu Duryudana. Sinurasa urut sewiji-wiji tatana ingkang jijir. Nalika semanten isining nawala bilih Sang Nata Prabu Bandung naga sewu nebukne diambedah negari Ngastina. Bondo Ratu Mboyong Putri saknalika abrit bergatak pasuryaning Nata Ngastina Prabu Duryudana. Nawala den buang getem-getem kaya arsan jangka wong kang tanpa dosa. Gagak Dewa Bathara. Naga Bandara wonten timbalan ing adau. Isining nawala yen Ratu Gustimu Prabu Bandung Naga Sewu bakal bedah negara Ngastina nelokake nalindra Ngastina Prabu Duryudana cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge Prabu Bandung Naga Sewu ratu cilik aku ratu gedhe jagat iki tanpa timbang ora ana ratu sing padha karo Duryudana kok delangap-delangap ucape jeleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan kowo prabu lah jagat Dewa Bathara. Semaning jajalan rajukur taning bawane iblis lanat. Naga Bandara wonten dawuh sinuwun paduka sinten yen kowe durung tatepa ngarepku tepung kinata mandura Prabu Baladewa waning pinta wasi jaladara anom kakarasana iki kadange werda nalindra Ngastina Prabu Baladewa nyerweteh ratu Gustimu bakal mbedah negara Ngastina sumuk nyawane kowe baliya matur karo ratu Gustimu diajangi jembar karo nata mandura Prabu Baladewa barat. Jagat Dewa Bathara upami paduka mboten daya-daya mangsuli dhateng caraka Naga Bandara sampun kula jangkah kula tugel gulune teng datul ya negara Ngastina welah mboten nyono yayi mboten nyono bilih ingkang sekawit negari Ngastina menika tentrem nyatanipun wonten satunggiling nayaka nayakaning Prabu Bandung Naga Sewu ingkang badhe wantun ambedah negari Ngastina. Yayi kula aturi lenggah ingkang sekeca kula piyambak ingkang samangke badhe nyingkiraken nalindra saking bantarangin Prabu Bandung Naga Sewu. Aduh lho ora ana apa-apa kok ngerti-ngerti enten sing ajeng gepuk negara Ngastina. Ladara Kakang Durna pripun? Inggih Dik Pati kula dhewe ya gumun. Kula njaluk tanggung jawab sampeyan. Mangke riyen to, tanggung jawab napa? Sampeyan batang impen wau jare Ngastina bakal gemah ripah loh jinawi. Niki kok malah ketekan parang muka. Loh. Meniku wonten tembungan lara dhisik kepenak sak teruse. Oh ngoten. Nggih. Dadi niki mbok menapa sinten mau jenenge? Naga Bandara. Naga Bandara menika dados pacoban tumrap negane Ngastina. Nek Ngastina iso nyenake Prabu Bandung Naga Sewu lan Naga Prabu lan sampe wadya balane, kula kita negara Ngastina menika bab gemari palo jinawi pun mboten sakeken omong sing tanpa guna. Inggih, Ger. Sampeyan pendhita ora ana nyatane kok omongane buantre ra jamak-jamak. Saniki mang buktike. Bener pundi batangane Baladewa karo Durna? Anu, bener sampeyan kok, Ger. Pun sampean kendel. Nggih. Kon batang impen ra iso omongane kaya bedet sampun mbok pategalan. Iki kadang kala manungsa niku sok salah sok bener kok, Ger. Niki pas luput. Ketoke nek sampean kok luput terus. Mulane kok sapa-sapa anggere takon ora ana nyatane, sapa-sapa anggere takon ora ana nyatane. Bawa Prabu kados pundi, Yayi, lenggah ingkang sekeca. Kula aturi lenggah ingkang prayogi. Kula aturi ngetapaken sangganing para sata Kurawa Baladewa ingkang dipun dokok wonten ing ajeng. Kula ingkang sagami naga dados senopati mangrurah Prabu Bandung Naga Sewu. Bareng paduka lenggah prayogi kula nyuwun pamit, Yayi.